gawe macak mesti bakal tak mateni dina iki. Eh, kongso dewa mati dene aku. Wah! Biar kowe. Krasa wasang Muryana sigra tanggap satra kekalih Amusti Kyai Nenggala Myah Kyai Senjata Cakra den tamaken dadaning Sang Kangsa Dewa pejah kapisanan putra Mandura. Nanti Rukmini Rukmini kok yang dilek nanti bocah kok Melayu kok ora ketok-ketok nanti oh ketok emak lagi wis bareng tekan kene kok ilang lap kaya orang-orang wujudnya Rukmini Rukmini yuk ki bandulannya isi ubah kue mau bar bandulannya gini Rukmini Rukmini kok yang nanti Rukmini lindu apa ya? Kok mak grek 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 gede aku gede ngejak piye lak ladeni ono sing ngembari karo aku iya aku sing ngembari karo kowe ayo menyang endi mbakyuku Dewi Rukmini ora tok balekke kegulung legane ngatiku kowe arep gulung aku iya jajal waniyo karo aku kowe wani karo aku ora tak kei adiku kok ngono njukan ayo Al-Fatihah kujuk kiseno Nugroho bismillahirrahmanirrahim yayi garwaning sun wong ayu mulya-mulyaning wong tua kuwi lamun kagungan putra mongko mijil kakung jringing kembisuk bakal nyambung sejarah wong tua pengajining praja Mandura ingkang larang dhewe ingkang mbok gendong kuwi ya kuwi atmajaku sakarone inggih sinuwun mugi-mugi sedaya pangandika paduka saged to anetesi dhateng putra paduka menika. Ya, Yayi. Ya mung tak suwun sing pinter nggon munggula wentah lawan atmajaku, aja nganti gawe kuciwaning sun. Mergo tumangkare si anak iki mengko katondo saka panggula wentahing wong tuwa marang bocah. Yen becik bakal dadi bocah kang utama, nanging yen sisip tan wurunga bakal dadi dalan wong tuwa gone ngrasakake kasangsaran rama dewaning sun ing saged-saged penopo kesagedan kula badhe kula kasokaken dhateng Purnarayana putra paduka menika iya gawe bombong penggaling panjenengan ingsun
ya mung muga-muga bocah iki besok dadi bocah ingkang prigel, dadi bocah ingkang titis awasis. Kasinggihan sabdo pangandika Maduka sinuwun. Yayi, wonten dawuh. Gandeng wancine durung patiya manjing tengah ratri mongkat majaku durung katon gone kepingin sari. Apa mbok keparengake yen tupun kakang ora ketang sedhela tak ngudang kelawan anakku. Monggo jer menika putra Paduka piyambak sumangga anggenipun badhe ngudang. Mbok menawi wonten raos kapang manahipun ingkang putra Ponorayana. Tuwin kakrasana menika dhateng tiyang sepuhipun inggih menika Sudarmanipun sinuwun. Yo. Yen to pancen kaya mengkono, putraku tak suwune ora ketang sedhela tak kantine mubeng kedhaton Ngastina. Supaya enggal padha ngaso lan padha nindra. Aja nganti sesuk-esuk bocah kuwi karipan gone padha wungu. Inggih ngestaken dawuh monggo sinuwun kula aturi nampi dhateng putra Paduka sinuwun. Wonten dawuh sinuwun. Paduka miji dhateng sowanipun ing ngabdi ing Widara Kandhang. Kula nyuwun duka sinuwun. Sagupa. Inggih, wonten timbalan. Kowe wujuding abdi ingkang banget dak percaya nganti sira ingkang nalika semono. Pangkatmu mung tukang arit. Makane titianku kudu saiki wis tak sengkakake dadi demang nampa bumi perdikan Widara Kandhang. Ya sabab nggonmu bisa nyimpen wadi kang nalika semono kowe tak titipi abdi Langentaya. Ya kuwi si Sayuda, ya Sagopi. Inggih. Nganti tekan sprene ora ana kang padha ngerti marang wadi mau. Sagopa. Wonten dawuh sumurupa. Kowe wis ngerti lakon ingkang sinandhang Praja Mandura wit saka pakartine garwaku si Dewi Maerah. Ingkang nalika semono kasurung hardaning nepsu wekasan tanpa pitung lakoni swiji-wiji ingkang mbebang riasmaku lan negara Mandura. Mongko tandurane mungsuh ing ana kandhutaning Dewi Maerah saiki wis rumagang dewasa. Wis bisa ngulir budi wekasan tansah gaweku mesar penggalihku. Kuwatir ngrasaku lamun anane atmajaku si Kakrasana Narayana lan loro ireng dinakwa bakal dadi klilip tumrap si Kangsa. Mula aja nganti ana apa-apa kang dumadi tumrap atmajaku katelune. Anak-anakku iki bakal ndak titipake kowe Sagupa Gulawentan lan Tan Prabeda kaya anakmu. Yen pancen kowe mbutuhake probeya mengko bisa sak pejagung lawan panjenengan ingsun kanthi catur nitra. Aja nganti ana ingkang weruh. Gulawentan anakku aja nganti kawanguran sapa wae yen kuwi atmajaning nalindring Mandura. Yen kateman mengkono si Kangsa ora bakal leren gone bakal mbudidaya nyures marang turasku Sagupa. Dadi no kadang taruran isi Udawa atmajamu. Oh inggih. Inggih ngestaken dawuh. Menawi kula namung sendika ngestu padha dawuh Paduka Gusti kula ingkang sinuwun lajeng kados pundi menawi mangke ingkang garwa sami madosi ingkang putra. Bab garwaku Yayi Mahendra lan putra ini bakal ndak jarwani jati ning lakon. Ndak kira garwaku bisa nampa lakon iki Sagupa jer kabeh mau mamrih slamete anak-anakku kabeh. Samengko yen pancen jeneng ingsun wis bisa nyirnakake klilip Mandura, atmajaku kabeh iki bakal sun pundhut bali marang projeng Mandura. Oh ngaten sinuwun. Ya. Oh inggih, ngestaken dawuh mugi-mugi kula saged mastuti dawuh Paduka Gusti kula ing Mandura. Bojomu Sagopi babarana munggo apa kang wis ingsun dawuhake marang sira. Lan aja kandha marang sapa wae nadyan mung menungsa sewiji, cukup kowe lan bojomu Sagopi ingkang ngerti wadi Mandura iki Sagupa. Inggih,
mboten langkung ngestaken dawuh paduka Sang Nata lajeng wangsul kula menapa inggih sareng kaliyan putra paduka Sang Nata mumpung wayahe meh tengah wengi kanggo ngawekani aja nganti ana wong kang weruh perkara iki gage anakku katelune pisan gendongen gawanan bali marang Widara Kandhang. Inggih, mboten langkung ngestaken dawuh paduka Sang Nata. Nyuwun pamit lan keparing ing putra kula Bayong Sinuwun mangsa baronga. Sagupa sepisan meneh ingkang primpen nggonmu nyimpen wewadi mandura iki sagupa. Inggih, ngestaken dawuh paduka Sang Nata ing mandura sinuwun. Sang Yaksendra kala rupa mangases kadiyangin pangsempal kaprabal sela sela kaplesat satru lumayu mangungsi kagiat kagoto Kang Joko Joko Bumi Kakang Udawa apa Narayana ora kaya adat sabene dina iki kowe tak kanthi lunga kok katone ragu-ragu rasamu tido-tido to heeh. Ya memang mergo aku ki suwe-suwe kok ora penak. Ora penak perkara apa? Ingkang sekawit kowe ngejak aku lunga dolan marani wong pinter, marani wong sekti, marani wong wasis. Ngangsu kawruh golek ngelmu ya aku cocok. Ning kok keri-keri iki kok sajake lakonmu kaya nalisir saka anggrang-gring kautaman. Lho, nalisir saka anggrang-gring kautaman tegese piye? No, apa? Kowe iki anak Demang lho. Anak Dembang kuwi iso dienggo sinudarsana dening para kawula. Tegese sak solah bawamu kuwi iso ditulat dening para kawula. Ora kok kowe kandha ngono kuwi janjane ngopo? Kowe anggere ketemu wong mongko wong nganggo sandangan apik. Katon Ayoko Mandura tok takoni. Nek wong mau njaluk pajek para kawula Widara Kandhang tumuli tanpa ta taliwara mbok jotosi. Duite mbok jaluk. Kuwi tegese rak ngrampok, kuwi tegese ngecu, kuwi begal, kuwi nyolong. Monggo lelakon sing kaya mengkono mau nalisir saka anggrang-gring kautaman, nalisir saka pranatane hukum negara Mandura. Nek nganti konangan wong Mandura kuwi dihukum. Nek aku dihukum tak lakonane. Nek aku dikunjara tak lakonane. Oh sik to, kuwi nek omong ora clemongan. Ora clemongan iki tenan. Lho, dasarmu apa kok kowe wani dikunjara? Mergo aku nek dikunjara, aku dilebokno ning pakunjaran. Kuwi wis dadi pitukone. Wis dadi pitukone lan kuwi kudu tak lakoni. Lan kowe ngerti ya Kakang Udawa. Sing tak jotosi kuwi dudu menungso-menungso sak lumrahe. Ning kae pancen Nayaka Mandura. Lah, kuwi rak malah saya bebayani to. Kuwi kok jotosi prajurit-prajurit Mandura iki karepmu piye? Mergo aku ora seneng cacakaning wong Mandura. Kok ora seneng? Wong Mandura kuwi njaluk pajek para kawula sak Widara Kandhang nanging
kabeh mau nekak uripe wong Widoro Kandhang. Nganti padha adol kebo sapi padha adol sawahe. Ming supaya iso mbayar pajak negara Mandura. Lah, kanthi kaya mengono kuwi ra tegese nekak para kawula. Uripe padha kedungsang-dungsang. Uripe padha kekurangan. Mongko yen to aku bisa ngrebut bondo ingkang digawa dening Nayaka Mandura mau ora tak nggo dhewe. Kaya apa tau ngrasake nganggo duwite wong-wong sing tak rampok, sing tak begal, sing tak kecu mau. Lah iya malah aku saiki arep takon karo kowe jane duwit iki nendi? Tok simpen arep tok nggo mukti. Oh, aja ngawur. Aku ora nduwe watak kaya ngono kuwi. Lah terus duwite? Duwite tak balekke marang para kawula. Duwite tak balekke marang para kawula tak dom-domke supaya dienggo iso urip ingkang murwat. Oh, critane kuwi karo dadi pahlawan to. Ora. Ora perkara dadi kaya sing tak ucapake mau ora ning aku ora seneng nek ta uripe para kawula Widoro Kandhang kok kaya ngono kahanane. Mula nek pancen kowe wis wegah melu aku ora apa-apa, kowe bali yo ning omah kono, ning kademangan. Kowe ning omah, kowe nggarap sawah tegale bapa sagupa aku ora apa-apa, aku ijen wani kok. Nek kowe ora gelem tak jak ngrebut bandane para kawula Mandura, ora apa-apa Kakang Udawa, wis kowe kandha karo aku bloko wae. Narayana, aku wis ora betah melu kowe. Ngono malah penak. Ora nggonmu melu kepeksa kuwi ya lemu nyambut gawe ya kepeksa, aku ya ora seneng. Aning kangku nek ning omah kancane sapa? Lah ora ana. Mongko Kakang Kakarsana kene jak omongan glendak-glenduk engko taton sithik nesu. Lah iya. Kowe wis ora duwe kanca. Kancamu ki meng aku. Nek kowe ora melu aku kowe arep melu sapa? Arep manut karo sapa? Kancamu sapa? Mongko kowe karo aku ki cocok. Heeh. Ayo ta? Ayo. Apa kesenenganmu kuwi aku ya melu senenge. Lah iya. Mulai ora nenek kuwi arep bali ning Widoro Kandhang, bali ya ora apa-apa. Balan aku ning Widoro Kandhang aku karo bapa sagupa kuwi ya ora pati cocok. Lho, kae iki bapakmu kok ora cocok? Lah senengane nyolongi mbakuku. Wong tuwa senengane nyolongi rokokku mongko anggere aku arep udut wis entek. Engko terus ming kongkonan. Kongkonan kuwi nganggo ditku lah. Suwe-suwe sudo to kayaku. Kowe iki wong isih dhewe kok ndadak mrembug perkara sudo. Kakang Udawa. Nggih. Ana glibete Nayaka Mandura sajake njaluk pajak wong Widoro Kandhang. Prepeki Kakang. Yo yo ayo. Lindu bumi kunjing kumaludhuk. Kundur ketop lumembak panyu kang kumambang. Ong ong sapa iki lho nggugu karepe dhewe ora ngerti subasita ora ngerti tata krama ora nyawang sandangan ingkang dak agem kowe ngerti ora iki Nayaka Mandura punggawa Mandura punggawa Sengkapura lah rak tenan to jenengmu sapa aku Tumenggung Praworo Kendro. Tumenggung Praworo Kendro. Ya, dasar Purnyata. Iki sapa? Iki wong Widoro Kandhang, kawula cilik Widoro Kandhang. Wong Widoro Kandhang, ya. Nom-noman Widoro Kandhang, aku Narayana. Sing mburi sapa? Aku Wasita. Lho, kok ora ngaku jenenge piye to? Engko nek kecekel wong Mandura cilaka, nek kowe ngaku jenengmu tenan, nek nganti engko kuwi wadul karo Ratu Mandura goleki jenenge Narayana kowe ora iso ndelik. Mula nek ngerampok begal ngecu ini nganggo jeneng liya. Iki Udawa. Wah, cangkeme. Engko aku konangan. Wis ta ora sawedi ngono nek konangan aku sing di kunjara ora apa-apa kowe engko luar saka Pandhawa. Wah, aku kok tratapan Narayana. Wis rasa tratapan. Kowe ngopo tekan kene? Pancen diutus dening Raden Kangsa Dewa Putra ing Mandura supaya njaluk ya kuwi bulu bekti glondong pengareng-areng marang para kawula diaturake marang Raden Kangsa Dewa. Lah rak tenan to. Nek ngono kowe ingkang gawe geger karang pradesan sak wetaning Widoro Kandhang iki. Ya dasar para nyata. Kowe njaluk pajak kok nganti obong-obongan omah. Anggere ora ana sing mbayar, ora iso mbayar, mbok colong kebo sapine, mbok obong omahe. Apa kaya ngono kuwi pangartine Nayaka Mandura, Nayaka Sengkapura? Ya bener kabeh para kawula kuwi wajib menehi pajak marang negara kuwi wis sak trepe lan kuwi kewajibane ning aja nekak uripe para kawula yen nekak uripe para kawula
Narayana ora trima. Lho, kosek. Derajatmu iki apa? Kowe mung nom-noman Widara Kandhang kok arep wani karo Tumenggung. Apa kira-kira wis jeleh nyawang gelaring jagat eseming rembulan? Apa kira-kira kowe wani karo wong Widara Kandhang utawa kowe wani karo wong Sengkapura? Kowe lah kowe ora ngerti kondange to. Widara Kandhang iki ana maling julik. Ana rampok begal sing kondang. Jenenge Narayana. Mula nek kowe ketemu karo Narayana kuwi padha karo anguk-anguk neraka tak kandhani. Lho, cangkeme. Ora cangkeme nyatane. Toto-toto lho Kakang. Aku kon ngopo? Lho, Jotosi. Oh iya. Engko nek saku rampung omongan terus Jotosi. Nah, aku kalah. Karena ya mlayu. Lah kowe, aku ya mlayu. Lah terus lek arep entuk bondo saka ngendi? Golek liyane sing kalahan bae sing diantemi. Wah, rampok kok jireh. Ha wis ngene iki anane ya ngene iki ya ngene iki. Terus karepmu apa piye? Ayo balekke. Bandane ngawula balekke. Ora bakal tak balekke. Aku bakal ditukani Raden Kangsa Dewa yen tani balekke bondo ingkang wis tak jarah rayah saka taning para kawula sak Widara Kandhang kene. Gelem balekke apa ora? Ora bakal tak balekke. Gelem balekke apa ora? Ora bakal tak balekke. Kakang Udawa mati. Terus mungsuh aku. Kowe mungsuh algojoku wae kalah. Aku tok anggap digulu. Algojo kok digulu. Algojo. Algojo yo. Algojo iki tukang jotosi. Oh. Lungguku digulu. Aku iki kupinge mbok didandani. Dandani dengkulmu mlocot yo. Wis gak takoni. Kene iki perang Rekoso nek ora ketak disiki ndas lak diajar karo wong Sengkapura. Ayo tok balekke ora bandane. Ora tok balekke aja kelakon dosa. Aku kuwi rampok tegelan tak tugel, gulumu mati nang kene. Waduh aja Narayana. Aja mbok mateni. Aja mbok mateni bandane tak balekke wutuh ora bakal ono sing kelong. Lah rak ngono. Njaluk bulu bekti marang para kawula kuwi wajib. Kawula kuwi ya duwe kewajiban bayar marang negara mergo wis ngayo marang negara Mandura kuwi dadi kewajibane nek ra ya sak ukur sak traju sak bobot ora sak kepenakmu dhewe kowe njaluk pajeng marang para kawula Widara Kandhang kok okeh nganti nekak uriping para kawula sak Widara Kandhang kuwi ora sak trepe lah nek carane kaya ngono kuwi aku ora trima negarane makmur ning kawulane remuk bubuk dadi rempon tak kandhani iya Narayana iya ngerti ora ngerti mula kene tak balekke bondo tak jaluk tak balekke ning tanganing para kawula nek kowe ora gelem tak pateni Kakang Udawa pedange disah aku njaluk ngapura aja Narayana mati tenan aku mung pedange ra nggawa meneng bae oh goblok ora ora wong kuwi goblok lu ajiar kowe kene balekke? Iya, bakal tak balekke. Narayana anakku tak bagus aja kaya ngono ya. Kresna Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken tiwi kramanira kang umitiran ing asta candak kowe saiki
jebul nyoto alok ing para kawula sak widara kandhang. Jebul saiki bener omongane kanca-kanca sak barakamu nek kabeh do nyebutake nek anake Demang Sagopa sing jeneng Narayana dadi tukang maling, tukang begal, tukang rampok. Narayana, tak takon iki mau ana wong sing tok getak-getak iki mau sapa? Ayo kowe ngaku kowe. Kowe ora ngaku tak gebuki nganggo teken kowe. Ayo. Jare mau wani karo sapa-sapa wani saiki bapak nakoni karo sampeyan. Wis gawe wis. Iki mau Nayaka Mandura bapa. Nah, tenan omongane tangga teparo do ngandake. Nek bandane do bali mergo tok wenehi. Mergo kowe ngrampok saka tanganing Nayaka Mandura. Bener ngono apa piye? Iya, bener tak akoni bapa. Pancen kaya mengkono. Lah kepiye kersane bapa? Kowe tak ngandani lho. Kowe iki anake sapa? Anake Boimen. Tak tonton ndasmu lho kowe. Lah aku kira putrane bapa Sagopa to kok dadak takon. Bapak iki nesu lho no kowe iki malah sembrono ora. Lah wong-wong tuwa iki senengane ngono kuwi kok. Nesu kok dadak takon kowe anake sapa? Lah aku iki anake bapa Sagopa. Kowe iki ya anake bapa Sagopa. Kowe iki kakangku kok dadak takon kowe anake sapa? Nek ora digenahke ngono kuwi. Wis kowe rasa cremet. Kowe ngaku salah apa ora? Ora. Lho. Kowe iki ngrampok begal ngaling ngecu. Kok ora ngaku luput? Nek aku ngrampok begal maling ngecu, aku ora ngaku luput mergo dalanku bener, bapa. Dalanmu bener ning caramu salah. Perkara cara kuwi manut karo krenteke atiku. Ning nek niatku ora apik, niatmu apa coba? Aku weruh yen to para Nayaka Mandura Sengkapura nggone njaluk pajek para kawula sak widara kandhang kuwi nganti nekak uriping para kawula. Akeh kang uripe padha kedungsang-dungsang mergo kudu mbayar pajek sing akeh. Mula aku ora trima. Aku ora trima negara sugih kok kawulane ora iso tentrem uripe kuwi ora pas. Negarane sugih kawulane ya tentrem kuwi sing pas, kawulane ya kecukupan kuwi sing pas. Mula pendak-pendak ana Nayaka Mandura sing njaluk pajek tumrap wong widara kandhang. Sing nganti nekak uriping para kawula sak widara kandhang nak cegat dalan bandane tak jaluk wonge tak jotosi. Nah, kowe iki pancen kirek tenan kok. Sing tak omongi ya, kowe iki kelakon kaya ngono kuwi kowe iki ngisen-isenke karo bapak. Bapak ki Demang. Demang ki wong nomor 1 sak kademangan Widara Kandhang. Ngono. Apa sing dilakoni bapak karo anak-anak iki wajib ditulat dening para kawula. Ning nek kowe kok ora to Narayana. Kowe kok nyengkake patine bapak. Lah kok dadi kelakuanmu kaya ngono. Mbok tiru kakangmu kok krasana kae lho pendak dina ning sawah. Pendak dina mikul gak ruluku garap sawah, garap Tegal. Ora kaya kowe, kowe iki wis anak nomor loro kok pecicilan dhewe iki karepmu piye to? Udawa ya ngono. Kowe iki tuwa dhewe lho, Po. Kowe iki wajib momong anak adi-adimu kok krasana Narayana kuwi dadi momonganmu, ora kowe kowe ngrajongi pakartine adimu Narayana. Gosik. Gosik bapa aja mlumputke aku. Kowe arep wangsulan napa kowe? Tampuki sandal ki wonten nengemu. Aku tak wangsulan aja mbok luputke. Aku ngene iki mung dijak karo Narayana. Nek aku ora gelem, aku ora dijak omongan, aku dijodhak. Lah pancen kowe iki mbok kok Narayana. Tumindak kok ngejak karo wong kowe jeneng iki. Rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Eh saiki ngene. Kowe leren ora we? Ning apa? Ling rampok Nayaka Mandura karo Nayaka Sengkapura leren ora. Aku ora bakal leren. Kowe iki bakal nyiprat tirah letuh kabeh kawula Widara Kandhang. Lho. Sing luput aku sing nglakoni dosane ya aku, ora iso ngono. Mergo sing ngurusan karo kowe iki Nalendra Mandura. Nek nganti Nayaka Mandura kuwi lapor karo Ratu Gustine Sinuwun Prabu Basudewa tumuli dawuh Widara Kandhang diobong dibesmi. Kuwi ora ana hukume mergo panjenengane iki ratu wingi nang jenenge bor wong sak negara Mandura.
Nek Widoro kandang diobong kawula kabeh kelangan omah, kabeh kelangan pekarangan. Monggo lupute ming siji, lupute ming karo kowe ning sing nandang cintrakane kawula Mandura utawa Sengkapura utawa Widoro kandang Horataya. Tuwa nesu klera-kleru. Percaya ora? Lupute ming karo kowe ning sing ngrasake rekasane wong sak Widoro kandang. Dadi kowe iki rumangsamu tumindak bener ning kowe gawe dosa karo wong Widoro Kandang mergo bakale Widoro Kandang dikukut karo Ratu Mandura. Nek nganti goleki kowe ra ketemu Ratu Mandura dawuh utawa entuk waduling para nayaka Narayana mboten wonten Ratu Mandura dawuh Widoro Kandang diobong, diobong tenan. Apa ngono Kakang Dawa? Ketoke kok ho-ho. Waduh. Lah piye? Lah mbok, lah kowe iki tumindak ya ngawur kok. Njotosi, ning sing njotosi dudu aku. Sapa? Kakang Udawa. Lah ra tenan to. Udawa kok ya manut to. Lah dikon kok ya, Pak. Aku ming didhawuhi. Sing ngakon? Ayo iki. Yana iki. Yana bengok iki. Wak jotos lho kowe. Bagus e kaya ngene kok diparapi ana bengok. Nek karo bengok senenge ra jamak-jamak. Nek aku gembus. Cengengesan bapak ki nesu kok cengengesan ora. Ayo, lenen ora. Bopo? Pokoke niatku wis gembleng, niatku wis dadi tekad. Tegese piye? Nek wong Mandura wong Sengkapura durung mandek lek njaluk pajak. Tau nono Windonono aku ora leren nggone jotosi wong Mandura. Nah. Eh mbak aja kaya ngono ta nak. Bapak iki wis duwe lara napas. Isih tok gawe mumet sirahe. Kowe iki dadi anak mbok manut karo wong tuwa. Kowe iki ra ngerti to. Ngendikaning para sepuh. Anak sing iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa kuwi nek bangun miturut dawing wong tuwa, ngerti tata krama, ngerti subasita, kuwi wis banget gawe tentreming wong tuwa. Arepa kowe iso dadi wong sugih munjung ingkang gajah saben dina karo wong tuwa, ning nek kelakuanmu merosal mbedugal sak penakmu dhewe ngono kuwi dadi jalaran sengsara ning wong tuwa na. Udawa. Apa, Pak? Mbok adimu ki elekno. Aku wis ora kurang gone ngelikke Narayana ning maune bocah iki pancen angel. Nek dilikke angel. Nek kekarepane durung kelakon, ya wis kene iki watake Narayana beda karo si Kakrasana. Enak iki ngene wae, ilang-ilangan ndok siji. Lah wis ngono wae mesuk ngendhok neh, Pak. Ilang-ilangan ndok siji kowe kandhani gelem ora? Kandhani apa? Leren lemu njoto si wong Mandura wong Sengkapura leren iso ora? Ora iso. Nah. Leren yo, Gel. Pokoke aku ora marem nek durung iso mbalekke kayane wong Widoro Kandang. Aku ora seneng nek wong Widoro Kandang iki padha kesangsaya uripe, padha kesrakat. Tetep aku yang bakal gawe untran-untran negara ing Mandura yen to nayaka isih njaluki pajak ingkang ngluwi kekuwataning para kawula Widoro Kandang. Kowe manyan ah. Kowe gak kaya ngono ya. Pakrasana. Pakrasana adimu ora kena dikandani. Apa, apa? Adimu ora kena dikandani. Adimu sapa? Adimu Narayana. Kowe ngerti ta Kakrasana? Nek adimu iki saiki tukang begal, tukang maling. Lho, jare Narayana iki apik. Ora nggonku ngapusi kepala dinas. Lho,
Nenak pakartine Narayana ya apik, jane ya apik ming kleru carane. Carane piye? Jata si wong Mandura. Jata si wong Sengkapura, aku kuatir nek nganti kelakuane Narayana iki mengko ngembet karo uriping wong Widara Kandang. Lah terus adiku Narayana nek diae? Wong iki anggere diseneni anggere aku nyeluk kowe minggat. Mergo wedi karo kowe. Lah Kakang Udawa? Utawa ya tunggalane. Ketoke sing aja-aja Udawa ketoke. Wong Narayana tak sengeni iki Udawa ben nyuwili tisu. Disuwak suwek ora wani ngemate karo aku ketoke sing aja-aja ning ya ampun teh. Ning adimu yaen ngrasana kandhanana nek sing ngandani bapakne sagopawe ora mandi. Narayana, Narayana mandeg sik. Kakang Udawa. Ngopo? Mrene sik. Narayana. Wonten dawuh ka, Mas? Ku tak takoni jujur. Inggih. Kowe mangkane dikandhani apa karo bapak? Inggih. Inggih namung dipun dawuh supados anggen kula ngrempok maling begal ngeco Nayaka Mandulan Sengkapura nimo dipun lereni. Mergane apa sebabe bapak ngendika kaya ngono? Nggih, mergi bapak ajrih. Menawi ngantos mangke kalematanipun menika wonten kula nanging ngembet dhateng sedaya para kawula sak widoro kandhang. Ngaten nggih, Mas. Saiki aku tak takon karo kowe, kowe iki anake sapa? Anake Bu Imin, nggih, anake Bu Imin. Ora wani ya rasa. Lah mbok kowe aku ya ora wani. Kula menika anakipun Bapak Sagopa. Lah. Yen kowe sing ngakoni Bapak Sagopa kuwi bapakmu, sak reh perintahe wong tuwa kuwi kowe manut. Mergo swarganing wong tuwa kuwi dumunung ana kelakuane anak lan bangun miturute anak malah wong tuwa. Nek kowe duwe kelakuan begal, maling, ngampak ngeco kawula utawa Nayaka Mandura lan Sengkapura, nadyan duwite tok balike marang kawula sing wis diperes dening para Nayaka Mandura, ning kuwi dudu kewajibanmu, kowe elinga karo derajatmu. Kowe iki lho karo gecokmu, kowe iki ming kawula, kowe karo aku iki ming anak dembang. Nadan malang-malang kaya ndo mentang-mentang kaya gendewa, kowe karo aku ora bakal menang karo wong Mandura lan wong Sengkapura. Kowe linga. Sirahmu iki digo mikir. Inggih. Eh nuwun sewu, Mas. Nanging menapa ing kula tindakan menika ora leres to, bener, bener. Nanging carane sing kleru. Bener ngendikane bapak. Caramu sing kleru, caramu ora kaya ngono kuwi. Mergo kaya ngono kuwi bakal mbebayani karo awakmu dhewe lan mbebayani para kawula sak Widara Kandhang. Yen nganti kawula Mandura iki engko wadul karo Ratu Mandura. Terus kabeh do goleki karo kowe, mongko kowe ndelik. Kowe lunga dukaning Ralendra Mandura bebendune marang para kawula Widara Kandhang. Tumuli kabeh kawula Widara Kandhang dicekel, dipateni. Piye, sapa sing salah? Inggih kula. Lah, kene krasa. Asih bali. Mboten. Lho ora bali karena ndi? Menawi Bapak Sagopa mboten neparengaken kula mapan wonten Widara Kandhang, kula badhe mapan wonten ing wana. Kula tetep badhe ngginakaken cara kula inggih menika begal maling ngampak ngecu kalian para Nayaka Mandura Sengkapura. Ingkang damel kapitunaning kawula sak Widara Kandhang. Narayana, wonten dawuh, aku sapa? Kakang Mas, kadang kula sepuh. Yen kowe wani karo bapak mergo bapakke wis tuwa. Bapak ora akeh-akeh nggone paring pangandikan. Nek karo aku apa kira-kira karo wani? Mboten badhe wantun. Lah, nek karo wani aja bali. Iku kula menika wonten griya menika sumpek Kakang Mas. Yo Kakang Udawa yo. Hooh.
Weruh gedhek e bolong-bolong. Angger esuk kemelus. Kok krasa ana adang ning mburi. Kebule tekan kamarku. Marayu ora iso tanak le turu. Tanak, tanak. Kakang Udawa, piye? Kowe aja ngujoce karo Narayana. Ora, aku ora ngujoce, malah aku iki dijak karo Narayana. Lah mbok mestine kowe iki wong tuwa, kudune ngandani karo Narayana. Yen pancen Narayana ora kena dikandani ben lunga dhewe, ben minggah dhewe. Kowe karaku ning omah. Wah. Aku ora tau njak omongan aku. Ming seliringan tok. Loro atimu ora iso ilang, saplok wedhusmu tak dol siji ae. Ngawur wedok. Aja tak golek wedok liyane. Ora cengengesan. Mboten, mboten. Mboten. Ayo bali. Mboten saged. Lah terus karep endi? Menawi ngaten kula sampun ndodo ing kalepatan. Lho, caramu ndodo kaluputan? Karena kula sampun lepat kalian aku Nayaka Mandura, ajrih raos ing manah kula menawi ngantos ngembet dhateng kawula Widara Kandhang. Mila sampun sak mangke kula aturi mbiya warakaken dhateng para kadang-kadang kula rencang-rencang kula sak barakan tuwin para kawula sak Widara Kandhang. Bile Narayana sampun mboten wonten Widara Kandhang sampun kesah ngaten nggih, Mas. Lho. Lah kowe arep ndi? Tinimbanganipun kula wangsul dipun dukani Kanjeng Rama inggih Bapa Sagopa. Lho wong kula tak mboten mapan wonten Widara Kandhang. No, aja edan. Kowe malah nyecek gering atine wong tuwa. Nyuwun mapunten panjenengane kekedah ngandosi dhateng penggalipun Bapa Sagopa. Sampun kula tekati tinimbang mangke kula dosa kula menika ngembet kawula sak Widara Kandhang sampun dipun biyawaraken Narayana dudu wong Widara Kandhang. Mangke tiyang Mandura ndak madosi kula wonten Widara Kandhang, Mas. Iye, Narayana kae Kakang Udawa. Aku ya ora ngerti, sipati ya wis ngono kae. Brangasan nek duwe karep ora kena dicandhek. Aku ngerti kae mesti mapan ana ing ngalas. Wis Kakang Udawa ayo manjing ana ing Widara Kandhang, sik kok krasana. Nek aku negake karo Narayana apa kok ya tega nek bocah kae ning ngalas dhewe. Ora tega to, mongko alas ki papan ing satu kewan galak. Sak tenane cah kae iki nek kon gelut ora iso. Sing jotosi aku ning sing ngakon Narayana. Sing ayomi karo uripe Narayana ning sak paran-paran iki nek ana perkara aku sing dijokke, aku sing diadadekke tumbal. Mula aku titip andum gawe wae kok krasana. Bapa Sagopa reksanen. Upakara sing apik-apik aku tak ngetutke adiku lanang kae mengko ndak eneng apa-apa kok krasana. Aruto Mandura saparan mangambar pungas Ung Mastunama Sidam sekaring bawono langgeng. Siswaku nggir. Siswaku wong sigit. Narayana apa sawetara praptamu ning Gunung Antarayana. Sawetara durung dak paringi dawuh. Mula dak piji sowan Muraharja kuluk. Inggih, Premban. Winantu ing Karaharjan sowan kula tebih saking Sambikala. Namung sembah kula ingkang kunjuk sandhap padha paduka Bapa Premban. Bapa Premban Padmanaba. Iya ya. Wis ndak tampa karya bombong tiasing pun Bapa nggir. Sepira ta bombonging pun Bapa dene mulat kahananing siswa ingkang tuhu setya bekti lan lantiping panggraita. Kaki upama lumahing bumi kurep ing akasa iku ana jiwa satriya
kaya jeneng sira Kulub Narayana yekti jagat iki bakal tentrem ayem. Sayektine mugung sira Kulub ingkang bisa dadi pengayomaning para kawula ing besok lan dadi panuntuning adil miwah bebener. Nun sewu mugi dawuh paduka Rama Panemban saged anetesi dhateng jasad kula Panemban. Nggir. Nitik tanda-tanda sunaring wedana jeneng sira kaki ingkang tansah gawe sengseming pun bapa. Samengko pun bapa kepingin paring dawuh kelawan jeneng sira Kulub tresna tumanggaping gatinira merga sadurunge sira nampa pepadhang saka pun bapa iki sranane kudu sumorot pasuryanmu ingkang ngandhadekake sumorating pasuryan ora liya kejaba kesarasan salira ingkang tansah dijaga banjur kesenengan sunare kawicaksanan sucining batin kekuatan panembah ora kokean dosa lan urip ingkang tansah percaya lan wani turto linambaran sabar mula kang sangka iku Kulub mara gage maju lungguhmu bakal ingsun weling ingkang permati yaiku piwurang luhur tumanceping angganira mugya dadya sarana murih padanging jagat sawigung Narayana Andra ingkang buswitorum kasiling samirana mri Sekar Kadung Oh Ngas Gandanyo Maweh raras retnaning driya wonten timbalan bapa kejaba piwulang luhur ingkang wis nate ingsun wurangake marang jeneng sira Kulub sejatine deleking pakaryanira ing donya iki muhung ana tembung Suradira Jayaningrat lebur dening pangastuti nun sewu lajeng tetembungan kala wau tumanjanipun wonten pundi Panemban wale-wale apa sesanti kang sinebut Suradira Jayaningrat lebur dening pangastuti mau mung ana tembung astuti werdine panembah lajeng panembah ingkang kados pundi Panemban panembah ingkang lereke marang rasa kawicaksanan sarana kawicaksanan tumindake bakal bisa mapan lan nempan awit senadyan pangastuti mono digunakake pakarti ingkang utama nanging yen ora mapan cak-cakane yekti bakal mitunani kanthi pengajab sesanti kang adiluhung kang kak ucapake iku mau kabeh padha antuka kawigaten lan rinungkepan kanthi laku saengga manjing dadi wewataning menungsa ingkang satemah saged lan bisa nglebur marang Suradira Jayaningrat ingkang tundhone bakal mahanani tata raharjaning praja munggahing para luhur lan ungguling nusa bangsa mula kang sangka iku nggir tanpa ana daya pepadhang saka pun bapa ingkang bakal pun bapa paringake kelawan jeneng para Kulub ya kuwi Narayana sedhem truning pasewakan wadyagung tanpa sabuk ah
kaprapan tining sang Nalendra Tama mangu nengi lirwu sing duka cipta berbuti mandana raras ing Om wondene bebungah saka pun bapa bakal pun bapa maringake telu cacahe ya kuwi siji kang aran Senjata Cakra angka loro ya kuwi Kembang Wijaya Kesuma wondene kang angka telu kang aran Panah Kyai Kesawa mara gage kulup Narayana tampanen nggih bocah bagus Caryan putra lamun kawekasan ya kawi sangkeni maya Wisnu kang mratenta omong disangkeni maya Wisnu pratenta omong nun sewu kagiat sotaning manah kula menemban sarang kula nampi cahya sumorot saking salira paduka sang mahayogi kaya ingkang wis tak kandhakake pusaka ingkang bidori kaya rodha manggilingan dene mapane ana ing dada iku winastan Senjata Cakra iku dadi pamunaing satru wondene ingkang mapan ana ing mestaka iku winastan Sekar Wijaya Kesuma punangka panguripane wong sak bumi ingkang ana ing jabaning pepesten inggih kejaba iku daya pangaribawa ingkang mijil mau uga yen winatekan ti mantram sakti jeneng sira bakal dadi bala srewu raksasa gedhe ingkang gegirisi ingkang winastan Panah Kyai Kesawa mekaten penemban ya matur suwun penemban nanging kenging menapa lajeng sedaya kula wau kaparingaken dhateng kula penemban sumurupa nggir apa ta wahanane Senjata Cakra pamunaing satru mapan ning Narayana sayektine muga ngamung sira ingkang sembada sak papak sak derajat lan weninging tiasira sak bobot lawan Bathara Wisnu Senjata Cakra nate mapan ana ing Maespati kadarbe dening Patih Suwanda ya Bambang Sumantri nanging rehne legetane ngati durung pojo-pojo napaki kelawan lenggahing sang Bathara Wisnu mula nadyanto ditamakake marang Nalendra Ngalengka Prabu Dasamuka parandene ora bisa ngrampungi gawe malah Bambang Sumantri gugur kasambuting rono Madyalaga mekaten penemban iya nanging lajeng menapa sesambetan kula kalian Sang Hyang Bathara Wisnu penemban ngerti ya nggir Wisnu iku manitis ana Madyapada marambah makaping-kaping ingkang sepisan ana Medangpura ingkang angka loro nalika ngruwat utawa murwakala nalika semana mapan ana ing taun 201 tahuning Surya Sengkala kaping telu dadi bocah bajang angon banteng durung purna darmane nitis menyang Marcapada meneh dadi Brahmana Kestu nglungsur kraton Medang Kamulyan loro Prabu Brawirawa kala banjur dilih aran Purwacarita siji jejuluk Sri Maharaja Buddha Kresna durung cukup darmane banjur nitis marang Nalendra Mikukuhan jejuluk Prabu Sri Mahapunggung ya Sang Nata Prabu Kanu banjur durung purna darmane nitis maneh ana tanah Hindu menyang Brahmana Wiwana Matara sabanjure nitis meneh menyang Medang Kamulan papat jejuluk Prabu Setmata gumanti keprabaning Prabu Palindriya terus tapa ning Gunung Candrageni ingkang katelah Harga Merapi bareng tapa wis entuk 20 taun disraya dewa mateni Prabu Watu Gunung
banjur Bathara Wisnu manites meneh ana ing Medang Kamulan papat jejuluk Prabu Wisnupati. Sawise ngalih menyang menang Medang Kamulan papat uga aran Purwacarita papat dumunung ana ing tlatah Kendal. Nitis maneh ana Prabu Harjuna Wijaya, ya Prabu Harjuna Sasra Bahu ana tlatah Hindu. Durung purna darmane banjur nitis marang Prabu Rama Wijaya. Sabubare iki mengko bakal mapan ana ing panggonan ingkang wis winengku ing kodrat. Sabanjure besok bakal durung purna uga wecating jangka lumereking wanci besok bakal ana Nalendra jejuluk Prabu Jayabaya ing Mamenang. Iku uga durung rampung. Sawise menyang Prabu Jayabaya bakal nitis menyang Prabu Angling Darma ing Malawapati. Banjur pungkasane nitis menyang Panji Asmara Bangun ya Inu Kertopati ing Jenggala Manik telu. Ingkang jejuluk Prabu Suryamisena. Mula nggir lumereking wanci gumelenging kodrat tumekaning wahyaning mangsa kala. Jeneng kita kaki tak kabari kejaten. Sejatine sira iku dudu anake Demang Sagopa. Nanging atmajaning Ratu Mandura Prabu Basudewa. Kakang Ira Kakrasana uga atmajaning Ratu Mandura uga dulurmu Silara Ireng. Lho, mangkene piye? Menawi kula menika atmajaning Ratu Mandura kenging menapa katitipaken wonten Widara Kandhang? Merga nama ganing anake mungsuh ingkang nalika semana nyidra resmi ibumu Kuwalon. Anake Gorawangsa ingkang aran Kangsa samengko nganakake adu jago menungsa. Mula kang sangka iku nggir sira kudu sumurup babakan lelakon iki. Oh ngaten to? Iya. Lajeng nuwun sewu. Lajeng kados pundi lenggahipun Kakang Udawa menika penemban? Lho Udawa kae uga anak Ratu Mandura ning mung karo Selir. Oh. Mboten atmajanipun Kanjeng Ibu kula dudu. Lajeng biyen ana waranggana Kraton Mandura. Kang wasis dasare bisa nuju prana jenenge Sagopi. Bareng kulino ditimbali nyinden ning kraton suwe-suwe Kang Rama keperanan nglirik padha nglirik. Pusanane Kang Rama Basudewa remen kelawan sinden Sagopi ya niken sayuda. Mula banjur padha sesambungan nadyan kanthi cara nglimpe-nglimpe. Bekasan kedadeyan terus peputra si Udawa kuwi mula aja nganti gawe wiranging Kraton Mandura. Banjur Udawa diterimakake marang Demang Sagopa. Iku wiwit Udawa isih ana kandhutaning Sagopi. Mula ngertine akeh Udawa kae anake Demang Sagopa nanging jatine kae titipane Ratu Mandura ya bapakmu kuwi Narayana. Wah, lah mula kok glelenge ra jamak-jamak. Jebul anak penyanyi to kae. Wah, lah dal. Lah kok lakon kok merno-merno. Kok durung nganggo mak cek bareng. Iya, nggih. Mula padhang jagat Mandura jeneng sira kudu ulun paringi kawaskitan megengo napas lan nupus. Pun bapa kaya wis purna darmane minangka brahmana ning jagat Muntarayana, pun bapa marang bakal momong jagat kita Narayana saksuwene kita urip ana ing alam padhang nggih Narayana. Samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winayu ing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana. Bung kok mesem-mesem ngapa no
kok penemban Padmanaba kok ora katon lengganing pecerabaan kok malah kowe gedangkrang kaya wong gleleng-gleleng. Bapa penemban Padmanaba wis ora ana. Lho, wis ora ana piye? Wis manjing sajuga ning awakku, Kakang. Weh lah. Manjing ning awakmu. Iya. Momong karo jagate Narayana. Wah, syukur, syukur kowe iki suwitane ndi kok ketrima to rumangsaku. Suwito pendhita kae ketrima, suwito pendhita kae ketrima. Kowe iki wong wah jan kewahyon tenan kowe. Ya pangestumu. Heeh. Mergo sak tenane aku iso kewahyon kuwi ra mergo aku sak tenane iki janjane ra udu anake Bapa Sagupa. Sik. Ora ngawur lho. Kowe ngilang-ilangke karo bapak. Kowe dimong karo bapak kowe cilik nganti dewasa aku weruh dhewe. Lah kok dadi kowe kok dadi mucap kowe dudu anake Bapa Sagupa kuwi karepe piye? Iki mau Bapa Penemban Padmanaba bloko karo aku. Yen sak tenane aku ki meng anak titipan, tegese aku ki anak pek-pekan. Dipek karo Bapa Sagupa. Iya. Lah terus kowe iki jane anake sapa? Ning kowe tak kandhani aja kaget ya. Ora wis. Engko kowe kaget. Ora. Wis kaya to. Anak juragan. Ora. Anak pemborong. Pemborong apa? Kowe tak kandhani aja kaget. Aku kuwi dudu anake Bapa Sagupa, Kakang Udawa. Ning aku karo Kakang Kakrasana kuwi anak titipan, ya kuwi anake Ratu Mandura, Kakang Udawa. Aduh, Raden. Wis ora usah ninggoni sarone gah aku. Ayo tak ngadek to. Mboten panjenengan kok sembahan kula. Gah aku wis emoh nek carane ngono kae aku gah. Narayana ya Narayana, Udawa ya Udawa, ora usah dadak ngewawahi adat, aku tetep Narayana adimu. Nah, panjenengan putra Nalindring Mandura. Iya ning ora usah ngono kuwi to. Tak tinggal lunga lho. Ya wis ora. Mangke kula kuwalat, ora kuwalat, aku ora tau malati kok. Wah, lah kok sejarahipun saged ngaten? Merga nama ganing mungsuh, anake mungsuh, anake Gorawangsa jenenge Kangsa Dewa. Ingeng bakal gawe geger kahanan negara Mandura, nedya nyures mateni turasing Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Mula aku terus dititipake dening Bapa Sagupa wiwit aku bayi. Oh, mula aku ki biyen mikir, lah wis ora usah basa ngono ki malah penak, kaya biasane. Kok ngerti-ngerti di anak telu ki mbrojol dek kapan? Ini yang nalika semono, Bapa Sagupa dan Biyung Sagupa ini nutup-nutupi. Lah iya, ini kowe aja cilik ati. Loh, lah ngopo? Kowe tak kandhani, ini aja ngeleleng ya. Ora. Piye? Aku ya dudu anake Sagupa to. Iya. Lah, anake sapa? Wis. Anake sapa no? Kowe bapa anu kowe Penemban Padmanaba paring dawuh apa? Kowe iki ya dudu anake Bapa Sagupa. Kowe iki ya anak titipan. Kowe iki anake Ratu Mandura. Aku iki anake Ratu. Iya, Kakang Udawa. Wah, matur nuwun. Lah mbokku, mbokmu penyanyi. Seto. Apa Ratu Mandura iki seneng nanggap elektron apa piye? Kok ngerti-ngerti aku entuk karo penyanyi iki. Lah tenane ngono kok. Nek ibumu kae pancen ya Biyung Sagopi. Lah tak critani. Oh, piye? Biyung Sagopi iki mbiyen sinden kraton. Oh, abdi dalem. Abdi dalem. Ning jenenge mbiyen Niken Sayuda. Kuwi ayune ngungkuli sinden-sinden liyane. Terus kuwi ditimbali uyon-uyon ning kraton. Dadi tinggalan dalem. Lah sing ningal, sing meresani rak ya sinuwun Mandura. Ha iya. Mula suarane apik, rupane apik, pawakane becik, sapa sing ora kepencut? Ratu Mandura kepencut, kepencut. Ini le sesambungan dondelik-delik. Mula tukul tembang sesideman. Ora. Ora kuwi. Lah bareng ngono kelakon kedadean. Sajake Kanjeng Rama Prabu Basudewa kuwi sajake kemempengen. Wekasan ketrucut. Ha iya. Lah Ken Sayuda ya Sagopi kuwi mau gerbini aja nganti kawanguran kawula. Aja nganti gawe isining Ratu Mandura ken Niken Sayuda mau diweneke Sagupa ya Bapa Sagupa sinambi diparingi triman tanah Widara Kandhang. Wo ngono to. Iya.
Dadi kowe iki anak ratu, ya pancen anak ratu ning jane ora dikarepke. Mergo kacilakan. Pak. Jane ra sengaja ya kuwi. Ora sengaja. Ayo wis piye kok. Saking mempenge kok Kanjeng Rama. Heeh. Marem ning getun aku. Wis rasa getun ora apa-apa. Lah nek ora ngono kowe ora ngerti to. Lah iya, tetuwe tetep kakangku, aku tetep adimu. Ning perkara iki dening Penemban Pak Menapa ora kena dikandhake sapa-sapa ming kowe, aku wae sing ngerti. Oh iya. Ora sanggleleng. Ra. Engko kene ndi terus anak ratu Mandura. Kanggo penyanyi. Jaman kondang-kondange. Mas, Mas. Sito apa ora? Oh tak tapuk iki wonengen lho aku. Wis. Kok ngono kok anak ratu. Lah aku kuwi nek urip nang desa ya cacan kaya wong desa ya ora apa-apa to. Lah iya nek anak ratu kok nembang sida apa ora. Ha sida. Ha sida. Kenyatane dadi aku ngene kok. Lah iya. Lah iya ngono. Lah iya. Narayana. Narayana aku sing teko Narayana aja kaget Narayana. Bukti kula konco Kakang Mas. Yo tak tampa. Slamet kok rasane Kakang Udawa slamet tekan aku. Ngaturke bentuk katur yo Kakang, yo tak tampa. Wonten menapa kok mlajar-mlajar sak pungkur mulungos kowe Widara Kandhang? Aku nututi karo kowe Narayana ning ora ketemu ning ngendi papan. Tumuli aku nglakoni tapa? Oh. Kakang Mas kok rasane menika tapa? Yo. Ora sama itu. Apa dume aku kegarene ning sawah ning Tegal ora iso tapa apa piye? Aku ya diwulang ulah tapa broto, ulah prihatin. Apa sing iso tapa ning dapurmu tok? Wis ndak malah nesunas wis. Mun malam su malah ciloko. Oh inggih kula pitados. Lajeng aku tapa ning alas. Lah inggih napa ing kamar mandi? No, Narayana. Ngono kuwi apik-apik kuwi senengane bebeda. Aku iki senenge bebeda Kakang iki senenge. Aku tapa ning alas. Dumadakan ana dewa mudhun. Lho, dewa mudhun lho. Iya. Lho, nggawa andha ana uripun. Tak gajuli ndasmu lho. Kok jauh omongan wong tuwa ora tau nyenengke. Mula aku ora seneng omongan karo kowe, aku seneng karo omongan karo tangga teparo. Lah mriko omongan karo tangga teparo. Ora datekan kene lho. Wah, aku ora seneng, aku ngono kuwi senengane kok. Aku tak crito sik. Lah mbok crito monggo wong kula ki ya ngrungokke kok dikira ora rungokke wae. Lah bareng dewa teko jenenge Bathara Brahma. Wah, dewaning geni. Lho, kowe ngerti? Ngertos. Dewaning ngastorek mboten. Wis ra sida. Monggo to, wis ra sida. Kowe iki ora pisan ora pindut jarem bukan wong grang mesti omonganmu. Sampeyane dhewe. Nggih sampun, nyuwun mampunten sampun sak menika lho tak midhangetaken ing tetela. Tak kula badhe midhangetaken mboten badhe nyaruwus pengenipun Kakang Mas Kakrasana ngaten. Kanggrita wangsuli tak ajar. Inggih. Lah, Bathara Brahma mau nemoni aku. Lajeng Bathara Brahma menehi pusaka karo aku Narayana. Welah dian. Pusaka menapa? Siji. Mapan ana ing epek-epek jenenge Nenggala, loro pusaka Wiradat ana wujute jenenge Alugara. Waduh lah. Parine lek arep dituthuk kapan kowe? Ana alu kuwi engko mesti pusaka kuwi mantrane lesung jumenggel. Kowe iki ngopo to notok kuwi? Aku iki senengane sembrono kok ora. Nenggal Alugara kuwi tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Lah sing wigati, sing widati Narayana, sing wigati kuwi tak kandhani. Inggih. Badhe paring dawuh menapa? Kowe tak omongi Bathara Brahma iki kandha karo aku nek aku karo kowe iki dudu anake Bapa Sagupa. Lho. Edanane. Kula kan panjenengan menika putranipun Bapa Sagopa kok Bathara Brahma ngendikake nek dudu anake Demang Sagopa menika lajeng menapa kula kan panjenengan menika putranipun Nalendra Mandura no. Ha ya kuwi. Anak Ratu Mandura. Kowe lha elok.
namung ditipun titipaken Bapak Sagopo ngaten to menika? Lajeng selajengipun Kakang Udawa kuwi ya dudu anake Bapak Sagopo. Inggih, menika anak titipan. Menika ugi anakipun Ratu Mandura patutan kalawan Bobiyong Sagopi. Ngaten menika? Lah iya. Lajeng kersanipun ngaten. Bathara Brahma dawuh kalawan aku Narayana supaya dina samengko kowe karo aku iso menehi pepadhang tumraping negara Mandura. Mergo dina samengko Ratu Mandura ya wong tuane awake dhewe nedeng cinengkrem dening panguwasaning Kangsa Dewa. Mula kowe karo aku dina iki didhawuhi saya prapting nang negara Mandura wigati ngrampungi perkaraning negara Mandura. Kudu iso gawe padhang kana negara Mandura. Kakang Mas, kula ginampu ngadhaipun Begawan Padmanapa kedamakaten menawi tetulo mengaten monggo. Sawi kula dheraken jernyatanipun sak mangke ngendhenipun Bapa Penemban Padmanapa Mandura nembe wonten adon-adon sawung sinambi niti priksa kados pundi kawontenanipun aben sawung menika kala wau nyangketi kawontenan negari Mandura. Ayo Narayana bareng karo aku Kakang Udawa Jogeri, ayo kakrasana Narayana tak turutke kowe cah bagus adiku sak lorone. Yang nyoma winges-winges tutok mengolir gua silo mangleng ngong tutok mengolir gua silo mangleng ngong ger ingkang paman cumadung dawuh wonten menapa dene jengandika anggir ngawi ngempaman pun surati mantra. Paman wonten timbalan. Pun cetha niki mboten tedeng aling-aling. Miturut aturing para wadyabala ing nalika semanten kula dawuh supados nyuwun glondhong pengarang-arang bulu peni raja peni marang Widara Kandhang sami nyatakaken bilih sak nyatanipun Mutiara Mandura anak-anake Prabu Basudewa panjenengan singetake wonten Widara Kandhang. Ketitik wonten tiyang ingkang wujudipun bule lan menungso ingkang ireng jemani. Menika anake Prabu Basudewa. Iye. Lajeng kepareng paduka. Mula dinten sak mangke kula sampun dipun paringi dibalilah dening Kanjeng Rama Basudewa. Ngawontenaken adon-adon jago nanging jago wujud menungso. Niat kula namung kepengin narik kawi gadering polo kawulo sak negari Mandura sepatus melempak wonten ing alun-alun negari Mandura. Man wonten timbalan sampeyan sing kula dapuk dadi jago Sengkapura. Inggih kula sagah nggih sampun ngantos adri mangke kula ingkang badhe sagah minangka dados jago saking Kadipaten Sengkapura ning mangiling-iling mangiling-iling jroning sampeyan mengke ngadoni jago saking Mandura. Iya. Sadroning Bandayuda sampeyan mang milang-miling keparingipun anggir Kangsa. Mang goleki wong bule kare wong ireng. Nek ledo nyaketi marang Blabar Waja jange cinentang saya caket wonten ing papan adon-adon. Jago saking Mandura mboten sah mang ladeni. Barengipun wong bule kare wong ireng niku sing kudu tekaning pati. Inggih, ngestakaken dawuh. Menawi telo mekaten lajeng benjang menapa nggenipun ingkang paman kaenggaken wonten ing Blabar Waja jange cinencang ketingal pun ngagelah jago saking negari Mandura sampean mamunggah wonten ing gelanggang adon-adon pisan meniki kula weling karo sampean. Iki wong bule wong ireng mang goleki nek ketok sampean rasa ngladeni jago saking negari Mandura wong bule wong ireng niku mang tubruk mang cokot janggane sendika ngestakaken dawuh ger. Thank you.
ngusbom yung ambrengeng kati karunaning kaswase yaning margo memalat kung dosang gondo astrat mojo bong ladala lawasis wong manduro gulik jago digeneng menungso dejoko dedek piadeke go ngaluhur sopo we takon harwaku jago manduro soko ing sabto argo aku Brotoseno. Wohohohe Brotoseno yo dasar puro nyoto jago soko ing kadipaten Sengkapura aku Surati Montro ili mumpung isih padhang rembulan isih jembar kalangane yen kowe isih kepengin urip lono ana ing jagat Mundura aja nganti kowe gelem didadekke jago yen nganti kowe iki mengko tekaning pati apa ora emane maning atase kowe isih bocah ndak sawang umurmu durung sepiro nanging kudu tekaning pati ana ing blabar waja jangan jinencang ora sah gagang gunung tanpa guna Brotoseno wis aku dadi jago Mandura. Aja kok ming loro nadyan tekaning pati tak wujuti. Wah, lumuh digawe becik. Ora gelem dikandhani wegah nampa wewarah nampik pitutur becik. Yo, yen pancen wis tak niati nggonmu dadi jago negara Mandura. Ayo, neng kene temtokke kowe apa aku sing tekaning pati gandul dasmu. Oh!
surak mawurahan sang Yoporo Wadyo Bolo kawulo negari Manduro Samyo ngawun ngani adun-adun ingin dipun wontenaken wonten ngalun-alun negari Manduro nalika semanten persasat nganti kaya samudra angrok ing daratan sing samya mirsani adon-adon telenging negari Manduro bocap kacarita nalika semanten Sangkakrasana saya ngangsek nggenya amrisani adon-adon dumugi wonten pinggiring blabar waja janget cinencang ngawuning ani tandang ing Sang Surati Mantra nalika semanten Sang Surati Mantra dupimi emot pitungasing Sang Kangsa Dewa kedahangu lari wonten pun di papan dunungipun lare ingkang wujuding bule dupi pono den cokot Sang Bratasena linarak wani anyaketi unggahing Sang Kakrasana dupi mulat Sang Kakrasana tinilar Sang Bratasena anubruk Sang Kakrasana nggih Sang Surati Mantra wau wow. Bule, kowe saka Widara Kandhang jumbuh ngentikaning Raden Kangsa Dewa. Dudu jago mandra ingkang kudu tekaning patining kowe sing kudu tugel gulungmu iblis lanang. Kowe wong Sengkapura, kowe Surati Mantra sing obah-obah katon terbang negara Mandura tinjau akhirat. Ya kowe. Ayo. Kena Kyai Nenggala ora ngletak. Nyembah meguru karo kowe Slawi taun. Mudar dene kaku. Eh, sapa madani Paman Surati Mantra? Mateni Paman Surati Mantra Kangsa Dewa jagat Mandura bubrah slangkrah merga saka pokal gawemu ayo kowe arep ngopo wah ngguku arepe dhewe kowe kudu nyaur nyawaning Paman Surati Mantra pengak iblis dapun aduh desa wong Widara Kandhang kowe arwani karo anak ratu Mandura Raden Kangsa Dewa ora bakal gondro sepira kekuatanmu kowe Kakrasana kowe jenengmu wong bule kowe anak ratu Mandura ora bakal tak gawe macak mesti bakal tak mateni dina iki eh Kangsa Dewa mati dening aku marang kowe Raden Kangsa seorang ngerti babar pisang lamun sejatine panjenengan wujuding satriya ingkang sekti mandra kuno ing atase kadang kula loro wae wis bisa mbok pikut Raden ebo kaya ngapa bungahing atine
loro ireng yen to iso winengku garwa dening Raden Kangsa Dewa ing Sengkapura. Mula mara gage walana kadangku sakarone boyongen loro ireng purba wasesan nuriping Bratajaya Raden Kangsa ing Kagyatri sangka pirangurin angkul kinempit kembit dosang reknaning bawono hong kedep tesmak sang Kangsa Dewa nggenyo ngawuni ngani citraning sang loro ireng ya sang Bratajaya iling-iling wanudya Sulistya ing warna mula kawawa nyiram bramantyaning kakung ing kaduk kepanasan nenggih sang Kangsa Dewa supe genyo narungku satrio kekalin nge sang Narayana miwah sang Kakrasana saya kendo panyepenge sang Kakrasana miwah sang Narayana sigro tanggap satrio kekalin amusti kiai Nenggala miyah kiai Senjata Cakra den tamaken dadaning sang Kangsa Dewa pejah kapisanan putra Manduro. Apa mbak anggap kok rosono wis tok idak kaya ngono aku iso ngalahke karo kowe. Tiban pusakaku sing ampuh dhewe Kyai Nenggala mati kowe. Mangkir yen. Sing mateni menika Senjata Cakra. Sing ngono sapa? Sing ngono sapa? Nenggala karo Cakra kuwi ampuh Nenggala. Mangkir yen to, kula menika ingkang ngliga Kyai Senjata Cakra. Aku ya nggawa Nenggala. Aku sing mateni. Bangsa Dewa rusuh negara Mandura. Nanging kula ugi namaken pusaka. Ah, pusakamu iki apa? Ming kaya gir ngene kok. Nek kena ya ora bakal mateni. Ya nggih sampun, sampun. Nek ngaten panjenengan ingkang mejahi Kangsa, mboten napa-napa panjenengan mejahi. Ning menika ratu man anak ratu Mandura, nek bapakne ora trima panjenengan tanggung jawab. Lah jare aku anak ratu Mandura. Lah sing ngakoni sapa? Pengantiane pukulun Bathara Brahma. Apa Bathara Brahma arep mudhun ning jagat dadi seksi? Sampeyan ajeng bayar pinten? Dadi seksi niku abot lho. Waduh, ya nek anu Senjata Cakra sing mateni Kangsa. Amoh. Wong mau panjenengan niku Senjata sing mateni nggon Nenggala kok kanca Cakra mboten mandi wong Cakra kuwi kaya gir becak kok. Ngopo? Gah aku nek ngono kuwi gah. Sing mateni wong loro, wong siji ming Kakang Mas Kakrasana sing pusakane ampuh dhewe sak donya paringane Bathara Brahma. Nek ming Cakra ya apa ming kaya gir. Gir bintang. Eh wong nek senengane ngombe kaya ngono kuwi. Gir kok gir bintang ora. Sampun monggo. Ya ora ya, Jo. Aja kaya ngono. Heh, sapa mateni anakku? Rombak marwa sing sang Mangyat Kurda. Mangyat Kurda kok tekaping ngirika sang pinarwasa. Ong. Ngirika sang pinarwasa. Ong. Sapa iki bocah bule? Kula pun kok krasana saking Widara Kandhang sinuwun. Sing wong ireng cemani ya sapa? Eh kula pun Narayana saking Widara Kandhang sinuwun. Wong wadon sing rambuté brinting sapa? Aku lara ireng sinuwun. Kowe padha ngerti ora? Iki anakku Kangsa Dewa. Iki anak Ratu Mandura. Lah kok dadi anakku mati ana ing papan kene saiki mara gawe padha ngaku wae. Sing mateni anakku sapa? Sing mateni anakku sapa? Anu Kakang Mas Kakrasana. Udu. Anu sanes udu, anu sanes.
Wirataya kowe gugup ora kowe. Udusanes piye? Kula mboten mejahi sinu. Ingga mejahi senjata cakra. Mboten ingga mejahi Kyai Nenggala. Ayo sapa sing mateni? Sapa sing mateni anak Ratu Mandra bakal nampa hukum gantung. Gantung mawon cangkeme kowe iki menawa. Kula mboten mejahi. Sing mateni sing bule apa sing ireng? Ingeng bule. Ingeng bule. Ingeng cemeng. Iki aku Ratu Mandura, ora padha sembrono. Yen ditimbali ratu kuwi sing tenanan, limatur. Yen sembrono malah saya abot bidanamu. Ingi. Sapa sing mateni? Iki anu. Loroyono. Apa? Ora basa karo kok kethak. Wonten dawuh. Diakoni wae wong loro. Lah moh. Wong aku ora mateni kok kon ngakoni. Aku ora diakoni. Nenggala iki paringane Bathara Brahma. Bathara Brahma iki nggo numpangke ceret. Kuwi Grama. Iki sembrono ora. Pusakane ampuh banget. Ora ana sing ngalahke. Senjata cakrawe kalah ya mung kaya gir becak. Nek saiki ya gir betor. Lho. Betor iki apa? Becak motor. Wah, kowe iki banget lemu dolan kadowan. Nanti ngerti betor bareng. Sampun monggo dipunakeni. Eh. Nyuwun pamapunten sinu. Tetep kula badhe ndodo dhateng kalepatan kula. Dadi sing mateni iki kula. Lare Widara Kandhang. Inggih menika kula pun Kakrasana atmajanipun Demang Sabugupa. Aduh, anakku kowe wis gedhe Kakrasana. Aku pamit Jono Royono. Aku pamit omongno Demang Sagupa nek aku bapa Demang nek aku arep mati. Aku wis diruket kaya ngene. Kok rasane anakku ngger, anakku cah bagus. Wis pirang taun gonku ora weruh karawan kahananmu. Saiki kowe wis ndrebolo dewasa gedhe semene. Kok rasane kowe anakku. Kowe anakku wong bagus. Nggih. Ngaturaken panuwun tanpa pepindhan Kanjeng Rama. Iya, iya. Kang Mas. Hmm. Nyuwun dipun suwunaken prisa kula menika. Majanipun menapa sanes? Takon dhewe wae. Mbok nyuwun tulung. Aku ora wani. Sinuwun. Ingkang cemeng menika putranipun menapa sanes? Ngono gawe, Guys. Sinuwun bi ingkang rayi kula cemeng menika raksanes putra panjenengan to. aduh. Kuwi sembrono ora. Kok disogok ora. Ukaranipun mboten ngaten. Sinuwun ingkang cemeng menika putra panjenengan menapa sanes? Sinuwun. Kula menika nggadahi rayi naminipun Arayana menapa menika nggih putra panjenengan. Sebab piyambakipun angaken atmajanipun alindring Mandura. Angaken ki apa? Oh, candesa. Oh, ya candesa iki kok. Menapa panjenengan? Apa ya? Lah wis ora usah dadak ngerti wis ngono wis apik. Sing ireng kae ya anakku Narayana, sing wadon iki ya anakku loro ireng kabeh katelune iki anakku kabeh. Sinomati jagat kinari among mbak lume mbak ombak ing samudra
bali lumut ambrakang. Hawi to tedenteng dentengan ku jagat wasisaning Ubutara wayah tur jagat nun sewu nggih. Sasampunipun lenggah ing prayogi wonten wigatos menapa? Dene rawuh paduka anak Prabu sesarengan kelawan Panembahan Durna menika mengku surasa ingkang kados pundi? Nggih, Paman Prabu. Awrat-awratipun kula minangka dados putra siswanipun Bapa Durna. Ingkang dinten mangke nedya mituruti dhateng menapa ingkang sampun kabiyawara. Bilih sekaring kedhaton Kumbina Yayi Dewi Rukmini anggadhahi pepanggil wujuding cangkriman. Dene sinten kewala ingkang saged ambatang cangkrimanipun Yayi Dewi Rukmini? Menika ingkang badhe dipun suwitani dening Yayi Dewi. Wiwit jana luka prapting delahan. Pawarta ingkang mekaten menika kula wau kapireng dening Bapa Durna. Mila dinten menika kula kumewantun anglarapaken dhateng Bapa Durna nedya batang menapa ingkang dados cangkrimanipun dados rubo saking calon pinanganten putri paman. Kula nuwun pangapunten, kula nuwun pangapunten. Janjanipun sampun boten wangun, sampun boten memper menawi kedah ngelampahi perkawis ingkang magepokan kaliyan satunggiling wanudya sabab kula menika sampun mungkur ing saliring kadonyan. Dasaripun jejer kula menika Brahmana nanging kok kados wonten pangojok saking salebeting manah kula ingkang lebet bilih kula kedah ngayonaken ingkang putra pun Dewi Rukmini sinuwun. Mila pangersaing batos kula menika badhe kula turuti sabab nadyan wong salwasul kula menika duwa dhateng raos kula menika malah saya ngleledo malah saya ndrebala. Mila kula nuwun sewu sinuwun menawi paripaksa kula kedah nglampahi nderek mang sayembara cangkrimanipun ingkang putra inggih menika pun Dewi Rukmini sinuwun. Mboten dados menapa panembahan kula nuwun pangapunten. Ingin dipun wastani sayembara menika sinten kemawon saged anglebeti mboten ngemungaken nalindra. Nadyan tiyang loro saudha telu saurupan nadyan jalma wanan sedaya kemawon saged anglebeti sayembara menika panembahan. Oh matur sembah nuwun matur sembah nuwun. Menawi dipun parangaken menapa kula badhe radi majeng anggen kula ngabiyantara kula sumanggahaken Panembahan Durna. Long-long rambyang ninggang Driyo Berwang Condro Kata Wengan Somo ing dias katuritan limut kabiyataning kro uci ra remeng dri yo ma nawung kakung ing bang wiseso Om kula nuwun sewu nggih. Mugi andhatos ning kawuningan kula menika sawijining brahmana mila menawi nindakaken swiji-wiji menika mboten lupat saking pamitang. Iye. Mboten sepen saking panggula wentaing manah kula kalebet anggen kula badhe nglebeti sayembara menika
Ugi kula pentang bab tibaning jodoh kula kalian Yai Rukmini mangke. Sebab tumrap kula tiyang jejodohan menika petanganipun cara saka 5 menika siji dadi, loro jodoh, telu padu, papat pegat, 5 bejo, 6 gunem, 7 tunggak semi, 8 bumi kapetak, 9 lebu katiuping angin. Lho. Menika petanganipun tiyang badhe nambun sreneng akrami. Inggih, inggih. Malah kula dereng nate prisa. Lah, menawi ngangkat menika kula badhe caos katerangan dhateng jengandika sinuwun Prabu Kumbina. Ingin kula mestani siji dadi, loro jodo, telu padu, papat pegat, 5 bejo, 6 gunem, 7 tunggak semi, 8 bumi kapetak, 9 lebu katiuping angin menika. Siji dadi menika nek tiba dadi menika anggenipun bebrayan terus nampi momongan. Ngaten. Inggih. Loro jodo. Lah nek tiba jodo menika ingkang sae piyambak niku tegese raga loro wis manunggal, ya lahir ya batine, lajeng ngangka telu padu. Niku nggone omah-omah amung gembyeng kempyong mboten wonten tentreme. Lajeng pegat. Niku wis cetha ukarane wae elek. Lah nek tiba pegat niku arepa diseranana ngentekke menyang sak grobak mboten enten apike. Salajengipun bejo. Niku samubarang sarwa mathuk bebasan obah mamah menggo ngemplok. Wong niku nek kanggonan bejo wis ora kaya wong, rejekine banyu mili, bandane nganti kaya disuntak. Inggih. Lajeng gunem. Niku mari basan wis diati-ati mlaku dijinjet-jinjet meksa dirasani tangga teparo salajengipun tunggak semi niku rezekine ajek lajenging bumi kapetak nyambuta gawe esok pun kemringet srengenge durung metu wis nyambut gawe niku nek kon sugih ya kangelan merga jenenge mawon bumi kapetak lemahe diuruki namangka saking petangan kula anggen kula tansah nyadong wangsiting jawata menika dewa sampun nyebataken menawi kula kalian ingkang putra Dewi Rukmini menika kalau mau dawaipun jodoh mila lajeng saya adreng raos kula kepengin lan kumaca lu hanya itu sekarang kedaton yang kumbino ngger ngaten tuh penembahan iya dan pun sewu menopo penembahan nate pinanggi kalian anak kulo alitipun sampun semerep dateng anak kulo kuwato sing mana kulo inggi menawi mangke meniko nuju prono menawi boten rak malah tiwas kewilangan penembahan sampun namo wonten yang gambar kemawon lu namo wonten yang gambar iya angga kali kalian wonten ing pangimpen. Mergi kula menika kulina. Ngimpekaken sinten-sinten menika kulina. Paton kula sawang rada dangu menika mesti lajeng. Kula menika mesti ngimpi. Ngaten. Nggih. Kula menika duka kok. Gampil membayangkan sesuatu. Nggih penembahan. Nggih. Tur dasaripun kula nuwun sewu. Miturut katurangganipun ingkang putra Dewi Rukmini menika pancen cocok kaliyan kula. Lho, katuranggan. Oh nggih. Wanita menika gadah katuranggan. Katurangganipun menapa? Inggih menika wanita menika saged dipun sebut dlungeh, singa, manis, merakati, jatmika, kewes, gandhes, sedhet, bentrok, lencir, wireh lan gendruk. Lho kathah ta. Panjenengan kok apal babakan katurangganing wanita? Kula menika brahmana kok penemban. Inggih. Ning kata sanget katurangganipun. Inggih kata sanget. Namung saking pangrik pangertosanipun ingkang putra saenipun ngaten kemawon penemban. Gandheng anak kula menika gadah bebono wujuding cangkriman. Sakmenika monggo kajengipun dipun cangkrim dening anak kula. Lan kadherekaken dening anak kula pun Rukmara mapan wonten Taman Sari pepanggihan lan anak kula. Mbok menawi paduka penemban ingkang saged batang cangkrimanipun anak kula penemban. Oh, inggih ngestaken dawuh sinuwun. Ing turnaina panalingan loro majaring ratri linenggak jangganira. Linenggak jangganira kapisanan. Oh. Atas awan kailan yang kula lebet wonten salebeting taman papan matengganipun ingkang putra pun Dewi Rukmini kula caosi purbawasisa Rukmara wonten timbalan Rama derekna Begawan Durna ketemu kelawan ya kuwi Mbak Ayumu Rukmini nok-nok ngestaken dawuh monggo penembahan. Oh inggih monggo Raden kula dherekaken Raden. Oh Rukmini Rukmini calon ketemu karo aku kowe ngambar arum Sang Kusuma Om Om
gembrang-gembrang yen ngandika ing kentas walu gembal manyar-manyar duneng dungkul wana dadi alas-alas dadi miraloka. Lah cocok karo jroning pangimpen. Anyen ya bocah ya kuning nemu giring. Monggo pasuryane rada ndangak. Oh, lah dalem wong wedok kaya niki wis bregas. Omongane mesti akeh tur bregas. Rukmintul, anu. Rukmini. Lah tobat to, Pak. Mboten mangling menika kados dene. Penemban Durna. Oh iya, iya Rukmini. Iya. Aku penemban Durna saka Sukalima. Lah tobat to, Pak. Wigatosipun menapa dene rawuh wonten ing Taman Negari Kumbina? Ngene ya Rukmini. Aku wis matur karo wong tuamu yen terus jatine niatku iki mau wis gambuh. Niatku wis gembleng. Nedya kepengen nyaneti marang sakare kedaton negara iku Kumbina ya kuwi Dewi Rukmini atmajaning Prabu. Sapa kae mau jenenge? Engang wis bakal kelakon bakal tak boyo marang Sukalima. Tobat, tobat dereng kantenan. Dereng kantenan. Dene Paduka paring dawuh ngemekaten penemban. Mergi sampun dipun piye warakaken bilih kula menika nggadahi pepanggil rupa inggih menika wujudipun cangkriman. Mula aku tekan ana ing Taman Sari iki jatine aku mung kepengin ngerti apa to cangkrimamu. Apa cangkrimamu maragake kowe kandha? Mengko mesti bakal tak cangkrim, bakal tak batang cangkrimamu. Maragake kowe kandha, Rukmini. Nuwun sewu. Kula badhe nyuwun mriksa sinten kemawon saged batang cangkriman kula badhe kula ladosi. Wiwit wonten ing jagat menika ngantos prapting delahan. Kula badhe setya tuhu dhateng Paduka Bapa Penemban menawi Penemban saged batang cangkriman kula. Haah, haah. Apa, Gage? Kowe omong. Cangkrimamu apa marang Gage? Ingkang winastan sejati ning lanang sejati ning wadon menika menapa? Tumuli kang tresna menika wonten pinten cacahipun? Lajeng kula nuwun sewu, tukuling tresna menika saking pundi? Ingkang peparing sinten? Lajeng ingkang sampun diparingi kedah kados pundi menika? Dados pundi jlentrehipun? Ah, pertanyaan sepele. Kowe pitakonan gampang, pitakonan gampang. Sejatine lanang, sejatine wadon ki iso dibedakake. Inggih. Wong lanang ki wis ketok. Wong wadon ya wis ketok. Mulai gampang dibedakake sejatine lanang ki nek tukul daginge sejatine wedok ki nek ora ana. Ngono? Wong lanang ki ketrok, wong sing duwe brengos, duwe jenggot, duwe wulu. Kuwi wong lanang. Wong lanang ki katrokan. Nek adem-adem ngene iki ya training. Ning wong wadon kuwi beda karo wong lanang. Wong wadon kuwi apane ana ing mburi. Wong wadon ki papane ana ing pawon. Wong wadon iki kaya kowe, kowe iki wadon aku iki lanang. Dadi antaraning kowe karo aku iki wis beda. Antaraning kowe karo aku iki wis beda. Kowe sinebut wong wadon, aku sinebut wong lanang. Lah, apa to sebabe digawe wadon karo lanang? Mergo pancen wis dijodhoke karo sing gawe urip, ngono. Kowe jodhoke karo sing gawe urip. Nek wong wadon iki ketemune karo wong lanang ketemune karo wong wadon, mula terus jejodhoan bangun bale wisma. Terus padha anak-anak. Lah kuwi jenenge wong lanang karo wong wadon. Katresna menika wonten pinten? Okeh banget. Tresna karo bojo. Tresna karo bojone kanca. Tresna karo alam donya. Tresna karo wit-witan. Nek carane saiki jenenge tresna bersama tumbuh-tumbuhan. Tresna karo satu kewan, satu wana. Mula saiki ora entuk mateni satu kewan mergo satu kewan kudu ditresnani. Inggih. Dadi tresna iki pirang-pirang. Ana tresna sing pancen ya tresna saka ati, ana tresna sing pancen mung mergo dhuwit. Nah, kuwi kaya sing tak lakoni. Hahaha.
kuwi tresna dadi pirang-pirang. Nah, tobat-tobat. Matur nuwun. Lho kok saya juga matur nuwun? Bener apa salah? Nuwun sewu perkawis leresan mboten mangke gampil. Heeh. Sabanjure kemawon apa pertanyaanmu? Terus nama ini asalipun saking pundi? Ah, ada lagu yang nyebutake. Terus nama ini saka mata tiba ning bokong. Tiba ning ati. Tadi wiwit saka sepisanan nyawang kuwi terus suwe-suwene cukuh anu tukul rasa tresna. Mergo nyawang kuwi ngalembono karo kahanane sing wadon karo sing lanang. Apa masalahane nyawang apa wadon iki terus dialembono. Dan si A kae ayune ra jamak-jamak. Monggo pawane ya apik, pakulitane ya kuning lemu giring. Terus sing wadon ngalem karo sing lanang. Dan si B kae pancen ya gagah perkosa. Godhek wae simbar jaja. Pawane ya gedhe dhuwur. Lan sak piturute. Mula kuwi dadi tukune rasa tresna. Mula ana sing ngarani tresna kuwi saka mata tiba ning ati. Tobat, tobat. Tresna menika asalipun saking mata dumawon ring batos. Heeh. Lajeng sak menika kados pundi ginakaken rasa tresna? Dadi gunake sampean mrih. Gunake sampean mrih. Upamane ngene. Wes padha-padha ngungkapke rasa tresna antarane aku karo kowe upamane lho iki. Nggih. Lah terus apa perlune? Apa tresna kami ngomong-ngomongan sok? Atene mumpluk cangkeme. Tresna kuwi digunakake kowe ngasokake rasa tresna upamane kowe terus duwe rasa kangen karo Bagawan Durna. Bagawan Durna terus duwe rasa kangen karo kowe. Kangen kuwi ora mung sawang-sawangan. Kangen kuwi ora mung jajan. Kangen kuwi ora mung tuku pecel lele. Kangen kami cukup gandeng. Kangen kami cukup mangan mie mamam. Mie mamam. Mie ayam. Kuwi ora tegese ora iso ngasake rasa kangen. Kangen iki apa perlune? Des ngono. Nek ora ngono ndak kangene ora ilang. Mula kuwi sing jeneng rasa tresna. Ing Wanutya yuta mengambar arum ngambar arum sang kusuma. Nyuwun pangapunten Remban. Wiwit saking ajeng dumugi pitakonan kula ingkang wekasan menika mboten wonten leresipun. Tegesipun kula nyuwun pangapunten Remban menawi kula mboten saged nampi dhateng paduka bapa Remban Durna. Nyuwun pangapunten kula mboten saged ngladosi dhateng bapa Remban Durna. Piye ta rak mene? Aja kaya ngono ta rak. Hah? Aku wis batang cangkringanku. Mongko mut miturut Begawan Durna, kabeh sing tok kandhake mau wis tak wangsuli kanthi rampung lan tuntas. Lah kok kowe nolak karo aku iki kepiye to, Rumini, ha? Nek kaya ngene iki mus ora aku mangan bawang lanang lho, Rumini. Aku tekan ngene iki pancen samapta ing gati sawi geng gres to. Samong-samong sawi lakon tak boyong, Bu. Lakon kene markane ing patimu. Neng kok kowe nolak karo aku Rukmini, kowe aja kaya ngono to aja gawe gempung atiku, aja gawe gempar rasaku. Aku wis kebacut. Sengsem. Nyawang karo kahananmu Rukmini, jan wis kok kaya ngono iki kepiye to ya? Oh, Rukmini. Aja kaya ngono to kowe aja nolak karo aku Rukmini, patobat. Kula mboten saged nglampahi Begawan Durna, kula mboten saged nglampahi. Kowe aja gawe mangkel ing atiku lho. Wong lanang iki nek digawe mangkel lho, nekat lho. Kekuatanmu sepira? Hm? Kowe apa ora nyawang? Kulon gunung. Kidul segara. Wetan kae genah kepalang alas. Oh, mangko nek ngene kowe tak oyak mlebu sawah tak canda pepetke galengan susu. Ayo gapo ora kowe. Ayo, nek aku nekat kaya ngono ki tenan Rukmini. Tobat. Kula nyuwun ngapunten kula ben saged ngampahi Rukmini. Kowe nek ora gelem apa kelakon Begawan Durna gunake cara kasar, kowe tak rada mari peksa Rukmini. Tobat.
Yayi Rukmini to, Pak Tobat panjenengan iki ora krasa. Dinteni kawet mau kok malah ora rawuh-rawuh lho, Pak Tobat. Tobat nyanti bingung rasaku. Ora. Lah kok kudu dadi kowe mlayu-mlayu ki ngopo? Nyuwun pangapunten Raden. Mboten kanthi kanyono-nyono Tamanegari Kumina karawan Begawan Durna. Ing nalika semanten badhe batang cangkriman kula nanging piyambakipun mboten saged batang cangkriman kula. Malah semenipun Begawan Durna sampun katarungku wawa nepsu. Piyambakipun badhe ngrudha maripeksa kaliyan kula Raden, kula sumanggaken Raden kula mlajar wae lah wong tuwa kok kaya ngono to. Pung penggaling Sang Narayana. Mulat nenggih katresnanira Sang Dewi Rukmini binujung bujung dening Begawan Durna. Sigra nyengga beda ring Kyai Kesawa jelek dadi buta sak gunung telung gunung pitung gunung. Sak gunung telung gunung pitung gunung. Beda karo katresnanku Begawan Durna. Yen aku wis wujud kaya ngene, kowe arep ngopo? Rukmini. Rukmini. Kowe ndelik nanti to Rukmini, kowe iki tak tresnani kok kaya ngono to. Ah, gegantilan ing atiku Rukmini. Ayo, kowe kecandak tak tak ngelingel tenan kowe. Rukmini. Aja kaya ngono kowe ndelik nanti Rukmini, kowe kok dadi ndelik. Ah, ayo. Kowe pasrah karo aku. Kowe iki pasrah malah kepenak. Ini kowe ngayal iki malah aku malah ora prayoga kedadeane. Rukmini. Rukmini. Kowe ndelik nanti Rukmini. Rukmini. Kowe ndelik nanti bocah kok mlayu kok ora ketok-ketok iki nanti. Oh, ketoke mau iki wis bareng tekan kene kok ilang lap kaya ora ana wujute. Rukmini. Rukmini. Ya iki bandulane isih obah, kowe mau bar bandulane kene Rukmini. Lha Rukmini, kowe nanti Rukmini. Lindu apa ya? Kok mak greg. Wedi ning mbok mripate dinggo. Konjur sapenake bae dhewe enten apa? Sabar. Kok kaya weruh demit to sampean kamisosolen. Ejeje Pateh. Oh, kula lagi gandrung Rukmini. Mboten ngertos sangkan paranipun Dek Pateh, Dek Pateh. Onen butuh kunjung banget Dek Pateh. Napa? Enten buta gede banget matane kaya srengenge. Wah, untune gede lha kok terus dasmu iso remuk. Ming laporan kok ngendas-ndaske wong. Oh, saking gugupe kula Dek Pateh. Dek Pateh. Begawan Durna.
Durna. Oh iya Sarmati. Anu Permati. Wonten menapa, Bapa? Oh, ora ya ngerti to yang bapakmu arep dawuh karo putri Kumbina Dewi Rukmini. Inggih. Aja nalika semana aku lagi gandrung karo Rukmina ning Taman Negara Kumbina. Rukmini arep tak gantung dheweke semu isin. Jane gelem ning isin. Inggih. Ketoke ngejak mlayu-mlayu kaya cara India kae jan. Inggih. Mlayu-mlayu mubeng taman, gocekan wit mubeng-mubeng ana kae. Neng terus delik, aku ora ngerti sangkan parane birahi. Ana buta sing mangan karo Rukmini Permati. Ora iso mbantu karo bapakmu. Ditenon aku ora ngaku murid karo kowe Permati. Eling-eling titising Wisnu binelah dadi kalih. Nata Ndarawati miwah Raden Narayana miwah Raden Permati. Nalika semanten sigra manungku puja ical wujuding Permati ana buta sak gunung telung gunung pitung gunung. Ana buta sing wani ngrusak kahanan Kumbina. Ayo, kowe gedhe aku gedhe ngejak piye lak ladeni. Ngembari karo aku, iya. Aku sing ngembari karo kowe. Ayo menyang endi? Mbakyuku Dewi Rukmini ora tok balekke kegulung legane adiku. Kowe arep gulung aku. Iya. Jajal waniyo karo aku. Kowe wani karo aku ora tak kei adiku. Kok ngono njukan. Ayo wanio. Wanio arwaku selawase ora iso nyinggol adiku. Ora iso nyinggol karo katresnanmu. Selawase urip gempung atimu. Apa mbok kira aku ora ngerti karo kowe. Kowe Permadi, kowe Kakang Narayana. Kasrepan tingaing mungsu niran padha kadang ing oh Kakang Narayana iya lha kok dadi dadak dadi buta ya mergo saka pokal gawene Begawan Durna ing nalika semana mata-mata kawan Dewi Rukmini lan kowe ngerti to Rukmini ki rak kas katresnanku kuwi pacang aku sing macang ki sapa lho ora ana mu ya mung karepku kuwi pancen wis taksir dadi garwaku lah kok dioyak-oyak karo Begawan Durna ning rak carane ora kaya ngono kuwi carane sing kepiye nek niat seneng karo wong wadon ki ya metu ngarep ora mbrubus bethek metu mburi nembung karo wong tuane sing apik-apik ora metu mburi kaya kong mbok lakoni kuwi Kakang Narayana
sing tak lakoni kuwi bejo cilaka bungah susah kuwi tak tanggunge kuwi rasa ngajari karo wong tuwa. Aku arep metu mburi, arep metu ngarep, arep metu ngiringan kuwi ra sak sirku to. Seneng aku to. Lah iya ning ra aku ra yo yen bisa aku kuwi ngilingke karo sampeyan. Ora satok elingke. Ora satok elingke. Aku kuwi wis gedhe tuwa kok dadak dielingke. Lah iki terus piye? Aku manut. Aku arep tok kapake. Aku nampa dawuh pangendikaning Nalindring Kumbina kudu ngrangket kowe. Rangketen, nyok, bandanen ora apa-apa. Wis bandanen. Ning ya kuwi, aku tok bondo, kowe kudu iso dadi jalaran aku rabi karo Rukmini. Ning nek aku tok bondo, aku tok leboke paku jaran, aku nampa paukuman ora apa-apa, aku tok hukum. Ning ya selawase kowe ora arep ketemu karo Bratajaya Sembodra. Wis piye? Kowe nek titip layang ora tak sampeke. Gah aku pisan. Lah kowe iki wong tuwa kon bola-bali. Wong tuwa kok kon dianggep pos. Mono ngekeke layang kono malesi ngekeke kowe. Sing wingi rum dibaresi karo loro ireng. Jane wis ning teles wong aku kudanan. Wo. Teles aku kudanan kuwi tak sak teles terus ukarane do luntur kabeh. Sing maune tresna dadi telek ngono ukarane. Ning rak ukarane saka Kakang Mbok apik-apik sprene isih apik rasaku wadin. Sapa sing saiki nyedhaki? Ora ana sing nyedhaki. Ya ming sing sok fikol ki pengendang. Siyana kali ora jamak. Iku karepe dhewe. Ning gak ra ono apa-apa. Ora ono apa-apa ora kete pas duluran kok. Ngukele kekancan barak ngono. Widoro kandange ra ono pengendang. Oh. Saya ngelidik kira jamak-jamak lagi tepung sedulur di fikol bisa jauh ngomongan. Aku tahu ngerti. Iya. Misalnya aku bandanan. Tatur ke Kanjeng Paman Prabu. Atur no Paman Prabu ini aku njaluk. Jadi ini aku mbak atur aja tadi bandan ini mengko aku kudu iso rabi karo Rukmini lho. Ini nek ora iso aku nutuh karo kowe selawase ora bakal kelakon rabi karo adikku Sembodra. Iya aku tanggung jawab Kakang Narayana. Tinon ler kakonang surem sorot tetan badang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo permati unten dawuh Kakang Mas nembe wae Kanjeng Rama Prabu Basudewa misudo kelawan Kakang Mas Kakrasana inggih nenggahake ngaluhur minangka Nalindring Mandura kasinggihan mekaten nanging tumrap Narayana wong urip ana ing alam padang kuwi diwenangake budidaya pinaringan akal budi kabeh mau dadi sarana pambudidayaning menungso mekaten mula memper yen to aku isih kanggonan wadhak kuwi duwe rasa meri lan duwe rasa pepengin
kemarang patuko kakang mas paring dawuh mekaten yen to kakang mas Kakrasana lenggah dampar nalindro ing Mandura mulo aku kok kepengin dadi nalindro lajeng kemarang patuko kakang mas Permati wonten dawuh ewang-ewangipun kakang marang patuko ana negara ingkang dadi lenging ciptaku kepengin lenggah dampar ana ing negara mau wonten pundi tanolyo kok jebamu ana ing negara Ndarawati monggo ing lenggah dampar nalindro Sekti Kalintang saya ning perang dijuluk Prabu Narasinga lan senopati ning negara Ndarawati ya kuwi Raden Singa Mulangjaya menawi kepareng paduka kakang mas badhe ambedah negaring Ndarawati sewawi kula dherekaken nanging yen to pun kakang nglawan siadya apa dene kadangku Yai Dimastiyake ora bakal bisa ngasorake kridane wong Ndarawati kepareng paduka Ratu sewu negara ingkang padha ngayunake adiku si Brata Jayaran loro ireng bakal tak gunakake kalodhangan supaya ngewangi nggonku bakal bedah negari mangke menawi wonten muga-muganipun para nalindra sewu negari Permati wonten dawuh mula saiki tak takoni kowe tresno karo adiku apa ora inggih lair batus kakang mas yen mancen kowe tresno mengko sakpurnaningpun kakang bedah negara perkara ratu sewu negara tak pasrahke karo kowe yen kowe iso ngundurke ratu sewu negara teges kowe ikhlas yen to adiku lara ireng Ginarwa Salasawi jeneng nalindra iku padha ngayunake adiku si Bratajaya Pratmara sang Arjuna Ismaya kakang manungsan kumaluduk kuntur katop memembak menyukang kumambang dosang Wisnu Bathara kang arsa nglebur wiyati kang arsa nglebur wiyati ratal nganti cumeng klungen kaya ngenteni sileming palwa gabus kumambang ing Sila Kresna ratu Mandura durung ana tandha-tandha nggone meneng-menehi pepadhang tumraping para raja sewu negara kang padha ngayunake marang Dewi Lara Ireng ya Dewi Bratajaya kersaning Kakang Prabu kepiye aku mengkari manut ya kersaning Kakang Prabu kepiye minangka dadi pangareping para ratu sewu negara ayo yen pancen miturut saka pangreka dayaku dina samengko ditanting wae Ratu Mandura apa pancen kepareng maringake loro ireng apa ora yen ora tu muli negara Mandura di bumi angus kuwi malah dalan ingkang prayoga lho sapa kae
sewu Raden. Panjenengan sinten? Ditepungake wae. Yen kowe kepengin ngerti karo aku putra Mandura. Ya kuwi kadange tuwa lara ireng. Aranku Raden Narayana. Wah, calon kadang IP. Wah, calon kakangku IP. Wah, calon kakangku IP. Wah, IP ku elek. Ratu sewu negara. Kabeh wae ora tak piji mboko siji. Kados pundi Raden? Menapa wonten keterangan ingkang gumathok? Anggen paduka badhe maringaken ingkang rayipun Dewi Lara Ireng, Dewi Bratajaya. Ngerti yo? Dina samengko pancen ana rubah pepanggil ingkang kudu mbok lakoni. Aku prapta ning takwa ning para ratu sewu negara iki sayekti mung bakal paring dawuh. Sapa wae ingkang bisa sarta keduga? Ya kuwi ngrangket Ratu Ndwarawati kang aran Prabu Narasinga. Sayekti ing kono dadi pancatan nggonmu bakal linadenan kelawan adiku ya kuwi Lara Ireng ya Bratajaya. Wah, panjenengan menika sampun ngantos guyon. Menapa syaratipun kedamekaten? Menapa syaratipun kedamekaten? Sapa wae ingkang bisa ngrangket Ratu Ndwarawati ing kono bakal dadi pancatan dadi kadangku IP. Wah, dalem angkat dhisik aku. Wah. Rapo sabtaning kukiloring kanigara sageter kinidunganing konglir wuwu sing bini panca lunamit pasang Kalimantan piti nebining loduni dumawaing tawang tuwang sinun ngantos kagiat raw sing manahipun ingkang rayipun Singa Mulan Jaya nyumurupi dateng jengan diko gustiku lho Prabu Narasinga. Anggenipun lenggah dampar ke Prabu Ndwarawati mboten katingal jenak tuwin tentrem penggalihipun. Yayi Singa Mulang Jaya wonten ti berani ngadhep. Rasaning sun yekti kabebeda kelawan pasumpenan ingkang wis ndak lakoni. Ora kanthi kanyono-nyono. Nalika semana jroning negara Ndwarawati katon ana pahargyan ingkang saklangkung gedhe, umbul-umbul gendera kabeh. Tumapak ana ing alun-alun. Sakataing para kawula padha manjing jroning alun-alun. Jebul barang ndak pespadhakake negara Ndwarawati lah kok dadi duwe gawe mantu. Kaya ngapa kaget penggalihing pun Kakang. Bareng nyumurupi ingkang dandan manten lanang pun Kakang pribadi Singa Mulang Jaya. Ya, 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 ya. Yata laruta saking kudha sang kuru kula yen namutusa sang sri bocah tumenggungan wonten timbalan sinuwun mlayu munggah ndatulaya tanpa tinimbalan ana wigati apa mugi andadosna ing kawiningan mboten kanthi kanyono-nyono tuwin mboten ambuang layang penantang wonten salah satu giling nalindra kathah nitik gendera ingkang kula sumerapi menika nalindra sewu negari sedaya ngancam dhateng kasugengan paduka miwane diambedah negari Ndwarawati Yayi Singa Mulang Jaya.
Prabu Narasinga. Bondo tangane kerincung sikile menungso rata tanah tanpa buang wayang penantang. Kowe ngejeki perang ana ing negara Ndorowati. Sopo kowe? Aku tumenggung kekeseting noto Prabu Narasinga. Ayo, tugelen janggaku. Kowe ketemu karo Ratu Gustiku. Wah, ngajak mutar kowe. Kahanggro sesumbar lindo bumi kuncing kumaludo kuntur ketup ngagelah Senopati Ndorowati sang singo mulang joyo mulat barisan Ndorowati ngendelong awetin rajang ratu Sewunegoro sigro ngeliga Kiai Gandawesi Kuning ngamuk punggung Surotamtoho nengke sang singo mulang joyo. Sopoi Senopati Ndorowati Raden Singa Mulang Jaya. Kowe sapa Prabu Garda Yaksa? Ayo aku kelakon Bondo Prabu Narasinga ngukup lara ireng. Ayo wong gawa gada sak lengen bayimu brabrek barisan akeh kanca-kancaku ratu Sewunegoro mblasah kaya babatan pacing. Ayo enti Prabu Narasinga mati. Ayo timbalan kau mas meh separo ratu Sewunegoro padha tekaning pati iya mergo pengamu ing Raden Singa Mulang Jaya kasinggihan mekaten kliran ana kula majeng wonten ing babaratan kosek kowe ora menang karo Raden Singa Mulang Jaya mergo panjenengane ngasta pusaka ya kuwi gada wesi kuning najan gedene mung sak lengen bayi nanging kekuwatane ngedapi-dapi kasinggihan mekaten Setyaki wonten dawuh kowe mlebu ana ing barisan Ratu Sewunegoro kae. Lho iki. Kowe ndhawuhna timbalaning Raden Narayana. Barengipun. Singa Mulang Jaya kae aja diadepi ijen padha ijen, nanging dikeroyok saka ngarep mburi saka ngiringan. Lan tak jaluk nggone njotosi utawa nibani pusaka lawan Singa Mulang Jaya. Dipenerake ana ing mripat. Barengipun supaya wuta ora weruh dalan. Sedika. Ojo mlayu. Wah!
kebebasan mustatu pasuryaning sang singa mulang jaya kinaraya ratu sewu negari Raden Setyaki miwah sakataing srayaning sang Narayana nalika semanten katingal kutah ludira netraning sang singa mulang jaya parandire mboten kendhanganipun ngamuk punggung Suratamta Nirbaya Nirwikala mangono pangudas marane ayo amuk nadan mung karijen singa mulang jaya ora bakal aku wegah tekan semene krubuten legane atiku. Wis peteng jagate karena tatu wonten ing netra kekalih wis ra weruh lawan gelaring jagat eseming rembulan sang singa mulang jaya parandene kaya isih arep angwuh-wuh ngamuk punggung mangono pangudas maraning driya amuk nadyan aku wis ora weruh mripatku loro wis cacat ayo ora mung tekan semene singa mulang jaya ayo wani nyedak sabet kodho wis kuning pecah sirahmu ayo amuk ayo amuk Koko Prabu Narasinga ingkang rayi sampun boten saged sumerep kawontenan Koko Prabu kula aturi ngasta kodho wis kuning kula aturi ngamuk wonten ing babaratan Koko Prabu Tiwangkara kingen ler mangoswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kucemrah nyomaratani ing aja kaget sinuwun aku ingkang mlebu jroning kedhaton ana satriya sapa putring mandura Raden Narayana sinuwun Prabu Narasinga ana apa Raden wis teka wayaning mangsa kala titi mangsa wis nekani ora jeneng disiki kodrat nanging wis teka wayaning mangsa kala aku ing bakal sumilih ngrenggani negara ing Durawati aja ngawu gawar ngawur iki negaraku yen pancen kowe bakal ngrenggani negara ing Durawati kudu iso bondo lawan Prabu Narasinga ayo bandanen tanganmu krincungen sikilku yen kowe kedugong bondo astaning Prabu Narasinga kukup negara Ndrawati sak isine sinuwun aja nyawang nganggo netra waloka nanging permana jati mengakno aku mung sadherma nindakake lawan dawuh ingkang kawogan aduh pukulun Thank you.
pinginten babar pisan Bintildika Raden pranyata titising Sang Hyang Bathara Suman inggih Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang sayektina diandhung katentreman wonten ing jagad Dupu Kulun menawi tilo paduka ngersakaken dhateng negari menika kula mboten badhe awel sarta anggrundel masraken gare menika dhateng paduka Gusti Kulun Sang Hyang Bathara Suman namung sak mangke keparenga kula badhe anggempil kamukten kula badhe ngraosaken kamukten ing salajengipun sarana kula manitis tunggal sajiwa kalian Dika Raden Narayana Raden Mboten nginten babar pisan bilih menapa ingkang dipun jangka dening jeneng Andika Kakang Mas saged kasembadan setyaki wonten timbalan. Aku bakal ngrasuk busana kanalindraning Prabu Narasinga. Kula sumanggahaken. Tos pangling kula ora usah ngece. Inggih. Ya wis kaya ngene iki aku nek nganggo busana kanalindran. Wah, pantes saestu. Pantes saestu Kanjeng Koko Prabu. Diwaji. Kula ingkang sowan diwaji. Ingkang abdipun Singa Mulang Jaya. Kula sampun boten saged nyawang menapa-menapa monggo latri nampi godha wesi kuning kula latri ngamuk wonten ing babaratan. Prabu Narasinga. Kula aturi nampi pusaka godha wesi kuning. Menawi kula tasih saged nyumurupi gelaring jagad kemawon. Sampun malih kok pejah nadyan remuk badan kula, kula mboten badhe wegah. Namung nyatanipun kados pinanggen kula saged ngayati peperangan menawi kula mboten nyumurupi dhateng kawontenan. Kawontenaning peperangan krana netranipun ingkang abdi pun Singa Mulang Jaya sampun boten saged dipun ginakaken menapa sakmestinipun. Koko Prabu, monggo Koko Prabu kula aturi ngamuk wonten ing pabarakan setyaki ngestuaken dawuh. Dawsi kuning teko lajeng aliyang wonten ing dirgantara durung titiman cine sira ngukup godha wesi kuning nggih Singa Mulang Jaya pejah Koko Prabu wis titiwah yaning mangsa kala entek tulise Singa Mulang Jaya mung tekan semono kok setyaki Setyaki wonten timbalan Kakang Semar kula nala Gareng Petruk Bagong dina samengko wis bisa karebut negara ing Durawati Prabu Narasinga wis pasrah negara marang aku nggih semono kok
Senopati Singa Mulang Jaya uga wis manuksma manjalma lawan kadangku Setyaki. Panjen wis titiwaknyaning mangsa kala kudu mengkene lakoning Prabu Narasinga. Ah nggih. Kula pitados lan pengendika sampeyan kok Den. Mula biya warakna mring sagung kang padha. Nyaketi kedatoning Ndarawati kawula kabeh dilumpukake ya Petruk nggih. Ana ing negara Ndarawati alun-alun kabeh kudu priksa yen to Nalendra Ndarawati saiki dudu Prabu Narasinga. Lan aku uga dudu Raden Narayana nanging ngaglar Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih, Den.